Alhamdulillah. Sing bener. Jumeneng dedek di sawang karen ini Mariatun kae di sawang. Ngene jagong ya, jagong. Lenggak. Maksud. Lah. Pantes dadi kiai Pak Lurah, temenan ge. Nah, mangga Mas kula turu ngunjuk ini. Kula turu ngunjuk, kula turu ngunjuk niki mangga. Oh, mboten usah ngomong-ngomong kaya niku. Nah, niki mangga Mas sinten nggih? Pangapunten nggih, Pak Kiai sinten nggih? Yusuf. Pak Kiai Yusuf niki tabarukan kali Pak Kiai Yusuf Khudori Tegal Reja. Nggih, niki anu umur pinten Dhe Yusuf? Welah. Kali dosa kali. Oh, ulur. Bongsor berarti sampean. Bong, ya pancen kaya nyong-nyong bongsor kula niki lairan 17 April 2000 prematur kula. Nje mulane iya. Cilik baik. Selamat Mas Yusuf, Anda mendapatkan kelapa. Monggo Mas Yusuf nggih. Nih, sangune. Nggih, barokah nggih. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Barakallah. Mas Yusuf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa man ahsanu kawlam mimman da'a ilallah. Mimman da'a ilallahi wa amila salihah wa qala innani minal muslimin. وَإِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَّحِيمٌ وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مَنْ كَانَ أَوَّلُ كَلَمِهِ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَآخِرُ كَلَمِهِ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ دَخَلَ الْجَنَّةَ اللَّهُمَّ Wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah amin allahumma ya rabbal amma hadratal muhtaram al mukarram barandim barokiyai alladzina hum warasatul anbiya saking jajaran kepengurusan MWCNU Haji Barang ngarsanipun Rama Kiai Zulfah Muhammad Nur ngarsanipun Romo Kiai Soleh ngarsanipun Bapak Kepala Desa ingkang tansah kula hormati wonten Dharma Kradenan wonten Dusun Kali Beber ingkang tansah kula hormati sedaya para jajaran ranting Dharma Kradenan Dewan Surya Tanfidiyah Ibu Muslimat Fadayat KB Ansor Banser rekan-rekan Nita Ibnu IPBNU yang saya banggakan yang saya hormati jajaran panitia ingkang tansah kula hormati Lanugi warga masyarakat Dharma Kradenan wonten Dusun Kali Beber sekitarnya Kecamatan Aji Kabupaten Ba Provinsi Jawa Negara Indo Asia Teng Alhamdulillah
lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat mustami'in mustami'at rahimakumullah. Monggo sareng-sareng kalau direkakan mendukung putsi ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan, yang kita antu-antu syafaat pertolongan milain dunia tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma ya rabbal. Carane wong mendapatkan syafaat pertolongan ni kanjeng Nabi adalah aktsaruhum alayya salatan, ya kuwi wong sing paling akeh memperbanyak maca salat. Walaupun nyong ya melu ngerti tur ya nyong melu paham. Kulon jenengan masyarakat Dharma Kradenan pada gelem maca solawat tapi solawat pilih-pilih. Pilih-pilih apa? Ndi solawat sing keneng gong lunasi utang. Ya kue sing diwacan dina, dina. Ora papa masulin, ora papa. Wong nyatane utange lunas utawa nglunasi utang kuwe ngibadah kuwe kewajiban. Di antaranya beberapa hal sing kudu cepet-cepet dilakoni masyarakat Dharma Kradenan, masyarakat Aji Barang ana lima perkara. Di antaranya adalah waqodo udaini enggal-enggal nglunasi utang, baik utang du utawane utang ban, utawane utang ber, utawane utang apa-apa termasuk utang om. Apa ana utang ngomong mas anak? Apa kue janji alwaqdud dainun, janji adalah utang dan hutang selamanya wajib dunia akhirat kudu dilunasi, kudu disauri. Utang banda sauri banda, utang duit sauri duit, utang apa? Omong sauri kenyataan, utang omong karo menungsa atawa dene utang omong karo Gusti. Utang omong karo menungsa janji, iya. Yu Mariatun. Mana Nini Mariatun? Oh, sip, iya iya. Ora satu tutupan Mariatun. Ora satu tutupan. Nyong kepengin nyawang raimu. Lah. Eh, ana bojone? Lah ya bojone yang apa? Lah, yo Mariatun. Ngesuk mangkat ngaji bareng ya yo Mariatun. Oke, siap. Dengan gagahnya, oke siap siap sanggup sanggup kaya iya iya. Katakan insya Allah. Quran memperingatkan wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah. Kulon jenengan dadi wong aja kegagan, iya sanggup, oke siap kaya iya iya. Katakan insya Allah. Lagi utang karo menungsa bedunya akhirat ditagih aja maning utang omong karo Gusti. Siapa ke maksude nadar? Nadar boleh, boleh, tapi dieling-eling. Dunya akhirat nadar ditagih. Ditagih nang dunya ana wong mriyang ora mari-mari, marine hanya perkara nglunasi nadar. Tekan akhirat ditaki ana wong setelah rampung nang alam kubur munggah saka alam kubur teng ora-ora mahsyar wonge tongkrong dodok arep gari mlebu swarga kabotan sikile kabotan samparane gara-gara apa esi duwe tanggungan omong duwe tanggungan utang nang alam dunya beban sing urung rampung nalikane esi urip nang alam dunya. Mula nenek ana wong mati sahibul musibah ngerti tangga-tangga pada takziah, tangga-tangga pada layat maringi duit selawat kue mau ditunggu nanggap wayang. Apa maning godang duta?
Kue duit nggo ngapa sing paling utama nggo nglunasi utange si mayit tersebut rampung sekabehane ana lewian mangga nggo biaya sedina rong dina pitung dina gedene 40 dina gedene 100 utawa 1000 dina duwite kang kono tapi setelah utange wis rampung si mayit tersebut melasi ditanduk nang ora-ora mahsyar padahal gari magbleng gari mlebu maring swarga tertunda gara-gara esi duwe sangkut paut utang sing urung rampung nalikane urip nang alam dunya baik utang duit utang omong utang beras utang omong karo Allah jenenge nadar. Boleh nadar? Boleh, asalkan orang maksiat. Lapanan nadar maksiat? Anak, contohnya apa? Ya loh, kapanane kula anake kula lulus SMA, mlebu maring perguruan tinggi sing dasare favorit, kula bakal nadar, bakal nyolong pleme tanggane. Nembe, ora kena. Tapi nek nadare apik manfaat maslahat mangga ya Allah kapanane apa-apa-apa. Anake kula niki lulus niki. Kulo bakal le nangkep ayang, kulo bakal le acara sholawatan, bakal le acara selamatan, kepungan dan sebagainya, bakal le nyembele ayam, nyembele wedhus dan sebagainya. Ndak masalah, maslahat untuk orang banyak, manfaat untuk orang banyak. Tapi sekali lagi kulo matur, perkara sholawat diwaca, nggo perkara ngelunasi utang, alhamdulillah. Soale wong nyaur utang, terburu-buru nyaur utang, yo sunae Kanjeng Nabi. Aja nganti seneng utang tok nyaure wulet. Sing paling parah maring Surabaya toko kunir utang ditagi nang WA malah diblokir. Sing guyu pengalaman. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangga barokai aksarhum alaih ya sholat dan kita memperbanyak sholawat masyarakat keradenan masyarakat dharma keradenan kali beber sekitarnya aji barang pikantuk barokai Allah pikantuk safangatai Kanjeng Nabi lan karomah karomai para wali waline Allah. Allahumma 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 sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli Muhammad alaihi wa nyebut ing Allah ing sonangawiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur njeng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Ala Muhammad ya Rabb ayo dulurku padha ngerti yo menungso iku makhluk kang mulya tugas senyum
nyembah marang bendoro supaya selamat lan bahagia. Muhammad wajib percaya pangeran siji mecete ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikugo kapeda wue Allahumma salli ala Muhammad wajib percaya pangeran siji mecete ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kapeda wue Allahumma salli Muhammad kalau sholawat diwaca ben utang lunas alhamdulillah, cuma kok terlalu sempit terlalu kecil apabila fungsi sholawat munggo utange munggo ngelunasi. Bagaimanapun sifat dunya nek dibandingna sifat dunya kesenengan, dunya seneng mas seneng, dunya seneng seneng, tapi definisi kesenangan dunia nek urung kelakon, nek wis kelakon asline biasa baik. Contoh ketika kula jenengan nglakoni puasa Ramadan, puasa Tasu'a, puasa dan sebagainya, puasa Asyura, puasa Senin Kemis misal, otomatis imsak semulai karena imsak artinya menahan tahan. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu. Iya, ini Mariati pola. Nah, lu, nah iya. Kenikmatan dunia seneng nikmat-nikmat, tapi definisi kesenangan dunia nek urung kelakon, wis kelakon asline biasa baik. Contoh. Ketika wetenge kosong, lagi puasa, lagi menahan diri dari segala godaan, karena wong puasa orang mung ora mangan tok, nekur ora mangan tok, ora nginum tok, ora kumpul bojo tok, wedhus bandrot ya bisa. Nang jero kandang wedhus lanang dipisah diseket karo wedhus wadon, wedhus perawan. Lah iya wedhus perawan. Cirine wedhus prawan nek ngundang-ngundang karo sing duo ana ciri-cirine. Wo, nyungki pemerhati. Pemerhati wedhus prawan. Bagaimanapun kula mbias wedhus mergane wedhus kewan sing paling sopan.
buktinya apa? Nek sing duwe omah liwat mesti ngundangi. Wak. Yeah. Ngundangi bane. Kalau mung ora mangan tok, ora nginum tok, ora kumpul karo bojo ning awan-awan tok, mulane kalimat mengatakan kamin saimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atas. Kamin saimin keakehe wong puasa laisa lahu min siyamihi di dalam puasa neroli apa-apa illa kecuali al ju' kencot wal atas lan dahaga ngelak oroli apa-apa kejabane al ju' wetenge kencot al wal atas dan ngelak. You know ngelak? Dahaga. Mergane mung modal ora nahan mangan tok, mung nahan nginum tok, mung nahan kumpul bojo awan-awan tok, wedhus lanang ya bisa tok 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 tok. Lho. Lha iya. Nggih napa nggih? Ketika wetenge kencot, pikirane kosong, wetenge kencot, mulai jam 3 sore jenengan metu maring pasar aji barang apapun panganan kepengin kabeh. Ketika wetenge kencot ndeleng apa-apa dadine panganan, wetenge kencot jam 3 sore weru kecoro kaya weru kurma, ndeleng kabel kaya weru mie ayam. Kenapa wetenge kencot apa-apa dadi panganan kabeh? Wong urut tabung geus 3 kilo kaya weru melon. Semangka padahal anu asli nek tabung geus 3 kilo apa-apa dadi panganan, so apa-apa nih dadi keton-ketonan panganan kabeh wong wetenge kencot. Metu maring warung, metu maring acara-acara kayak sore-sore gebiar Ramadan, takjil kabeh di ana apa warna-warna, ana molen, ana melon, ana kurma, ana kurmi, ana kurmu, kabeh-kabeh didoli kabeh, ana mendoan, ana bakwan, tau berontak, tau demonstrasi dan sebagainya. Yang berontak sih tahu gejrot, tahu ini itu, tahu pong, masya Allah, apa-apa kepengin dituku. Kenapa kabeh-kabeh pengin dituku? Wetenge kencot, wetenge kosong, apa-apa nyong balas dendam, nyong balas dendam. Ngapa sih wetenge kencot wetenge kosong? Mengko maghrib apa-apa kudu dipangan. Weru melon kepengin melon, weru ayam kepengin ayam, weru daging kepengin daging, weru bakso kepengin bakso. Kabeh jam 3 sore wetenge kencot kencot banget, wetenge kaliren suren wetenge ora duwe daya apa-apa. Wis pikirane nganang-anake nyong kudu tepangan, kudu mangan, kudu mangan, kudu mangan, kudu mangan. Apa-apa dituku kabeh. Begitu beduk maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mengunjuk teh segelas karo mangan kolak budin, karo kol-kolah mangan kolak budin, mangan kolak budin, kolak kolang kali ngara semangkok seprapat. Wetenge wis warik meyek-meyek, wis ora kepengin apa-apa. Sing mau nih jamane wetenge kencot mie ayam banget ing enak, barang diisi kolak butin, barang diisi teh gelas, teh segelas gede, teh anget segelas gede, tepoci gede kae, mu gede banget kaya kae. Apa yang terjadi? Wis dipangan koleke, dipangan semangkuk-mangkuke, dipangan segala-galane santenan, kurang mangan maning, mangan maning, wis ora kepengin sate, wis ora kepengin mie ayam, wis ora kepengin molen melon dan sebagainya. Wetenge wis meyek-meyek. Ini bukti bahwa kenikmatan dunia nikmat nek lagi dibayangna. Nek wis kecekel jane asline biasa bae. Kenikmatan dunia karo kenikmatan akhirat perbandingane, jenengan jalan-jalan maring segara, jenengan jalan-jalan maring laut. Nang laut jenengan jrijine jenengan diculum nang banyu segara. Ngati-ati bukan orang-orang lebu katrok. Ngati-ati, wong jagonge nglemrak nang surwit gedang. Ngati-ati, bukan orang-orang lebu kantor kelurahan. Ngati-ati, ngati-ati. Aja nganti bali maring ngene ku bali kang kene maring dokter jere plakangane kledes. Aja nganti, aja nganti. Sing bapak-bapak ngati-ati mbok kelato-latone kecokot dula. Ngati-ati, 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 ngati-ati.
aku tidak bisa membayangkan. Lato-lato kenang kecoro, tidak bisa membayangkan. Masya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Jenengan pengen meruh kayang apa kenikmatan dunia kalau kenikmatan akhirat perbandingan ya. Anak soleh kenikmatan akhirat, bojo solehah kenikmatan akhirat. Walaupun KPKP butuh duit, mulani kula matur banda penting masulin, penting. Tapi pentingnya banda aja sampai dijadikan tujuan-tujuan kita nang ngaji barang, selamat dunyane, selamat akhirate. Wong dongane bendinan dina sapu jagat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Dunia penting-penting karena dunia adalah ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia adalah sawah, tempat nandur, cocok tanam. Bagaimanapun kita bisa sujud ngarso dalam Allah jamane surip nang alam dunia. Bisa nyantuni yatim piatu jamane surip nang alam dunia. Bisa ne sujud, bisa ne traweh, bisa ne duha, bisa ne tahajud nalikane surip nang alam dunia. Walaupun bareng kulon jenengan mati, ana telung perkara ganjaran sing ora pedhot. Ya kue nalikane kali jaga ngerti, ana wong mati mayit dipendem nang kuburan, ya masa nang pasar ya. Dipendem nang kubur, sedurunge diurugi anjang-anjang lemah dan sapanunggalane, diganjel karo lemah digawe blondo-blondo, gedene sak melon cilik arane gelu. Cara Sunan Kalijaga maknane gelu wonge mati mayit ora isa ngapa-ngapa, tapi gelu ora tugel perkara telu, siji sedekah ja, loro ilmu sing man, nomor telu waladin solehin yad'ula barokah. Menika tanah wakaf badhe didegaken didirikan sebuah RA, sebuah TK, PAUD dan sebagainya. Sing jelas adalah madrasah untuk anak-anak kita, sekolah untuk ngaji orang mung pinter tok tapi akhlaknya tata kramane mateng, insyaallah mencetak di Dharma Kradenan Kali Beber waladin solihin yad'ula, anak sing soleh soliha, anak matine wong tua, anak-anak pada ndonga. Allahumma ora ketunggul dolanan TikTok, ora ketunggul dolanan TikTok ya ana pentinge. Mulane kula matur karo para YouTuber-YouTuber nika, para kreator-kreator nika, silakan sing jenenge TikTok aja munggo lahan dosa tok, tapi TikTok lahan solawat. Lah golek duit ora apa-apa asalkan kebaikan. Nyatane nggo solawat mangga, nggo Quran diwaca dilebok nang TikTok ndak masalah, ora ketang dakwah semenit rong menit mangga. Aja kalah karo sing pamer bokong. Aja kalah. Silakan niki sing kori wau kembar niku, kori ah, kori apa? Kori ah kembar niku, silakan direkam nang HP, diunggah nang TikTok, ra masalah. Qul ma'alladhi ya'shibukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Quran diwaca selawat aja kelalen ya thayyibah, misal lo kayak bocah Cilacap kae. Ya thayyibah ya dawal ayyana isagadhalik wala hawana dana wallahu nadana ibune sing ref ya ali aja jerit kayak cokot kecoro kae ya ali ya nabi talib minkum masdarul mawahib ya dura hala ora lihatib indakum afadhalul ghilmana. Allahumma salli ala Muhammad. Silahkan wong siki zaman media sosial, wong siki zaman modern, mulane konten kreator YouTuber aja nganti kalah karo sing wong sing golet sensasi tok tanpa prestasi. Sensasi-sensasi mbora wong jaman siki terkenal saking gampange.
Wong kepengin terkenal zaman siki saking gampangnya. Melaku-melaku rusak atrokan terkenal. Karena apa? Mung modal sensasi tanpi nol prestasi. Mulane kula suwun anak-anak kita kembangkan bakat. Mas Ulin yang senengnya adan sing kaya kanak-kanak. Mangga didelah latihan-latihan. Lagi adan sih direkam nabai. Ajang rekam wanu lagi maca Quran juga. Halo, halo guys, halo guys, halo guys. Direkam, direkam nan jaluk direkam nan ora apa-apa. Ini ngerusak ngevlog. Halo guys, hari ini kita akan sholat Jumat berjamaah guys. Halo guys. Nah, ya, aja. Direkam ora apa-apa nang kancane. Tulung nggih nyong arep. Ya, oris. Halo guys, masih bersama Udin ya. Apa? Iya. Halo guys. Duh. Penting karena kita zaman media sosial wajib aja kalah karo sing sensasi tok, tapi ayo prestasi masyarakat Dharma Kraden diunggah kemudian digali aja kalah karo sing modal sensasi. Mas nyong kae latihan suluk karo Mas Ulin bisa bisa nggo direkam ditelat TikTok apa senenge peluk bareng direkam hitung sis umpama Bremono Rehmang Oswambio Ambrengeng Katikeronan ing kaswase aneng margo amat langkung risang gondo astrat moco leng leng lang lalu angulati suryo marang sang waya bagino gonjang ganjing langit kelap kelap katon lirkinin canging alis risang maweng gandrung sabarang kang katolo. Halo guys, kita akan sepil contoh sampai tak warai. Halo guys, kita akan menyepil suara buta. Ilah dalah, ilah bujling bujling para toko glablis laknat lagune yap yapan. Ilah dalah. Orang masalah tunggak karena manfaat. Oh mengenalkan budaya, oh mengenalkan adzan, oh mengenalkan bayati atau ros atau nahawan dan sebagainya. Mangga. Silahkan, jadi aja nganti kalah. TikTok penting, zaman siki penting, zaman siki media sosial penting, aja kalah karo wong sing modal sensasi. Odading mangole. Ye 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 aja kalah. Kudu solawat delat TikTok, Quran diwaca seayat murat delat TikTok, mangga Allahumma, duh penting, mula yang namanya dunia itu penting, mula nih guru kula ngendika wong nih kepengin bandane barokah, dunia nih barokah, sugihe sugih sekti, sugihe sugih sekti, lantaran barokah, napa patang perkara aja uculu. Mas kepengen sugih, iya. Mas kepengen rezekine gampang, iya. Patang perkara jadi guru-guru nekula. Nomor siji adalah ndonga. Oh kerja kondisi kerjane mengko. Nomor siji adalah ndonga. Addu'a silahul mukmin. Doa adalah senjata gamane wong sing beriman. Kita ora bisa ngapa-ngapa. Kita adalah makhluk sing lemah. Mulane bisane kon padan dong. Nah, siji ndonga. Dengan kita mengatakan lah nyong esuk mangan apa kue pada bayi masyarakat Dharma Kradenan pada ngenyek karo Gusti Allah. Kaifa akhafu minal faqri wa anna abdul ghani, bagaimana nyong wedi melarat sedangkan kula adalah hamba dari Allah sing maha sugih. Masyarakat kali beber mengatakan lah nyong sing esuk mangan apa kaya kie. Pada penjenengan ngenyek ngeceh karo Allah, ular gendon nang jerowit turi, nang jerowit kelapa dibuka lemu-lemu gemoy-gemoy. Ya,
uler gendon nang jero wituri uler turi dibuka padahal ora tau kenang serengenge ora tau kenang banyu udan lah kulo jeneng sing dina-dina kena udan kering bae ning usaha aku sam lirik-lirik nyong atur ngomong kering ada pelan ini parah duh ya masalah. Mulanya dengan kita mengatakan lah nyong sing esuk mangan apa, secara tidak sadar kita ngecengnya karo Allah. Janin sangang wulan 10 tak eh pak 10 dina nang jero wetengane biyung nyatane ya urip padahal ya ora tau nampa BLT bayine ora tau nampa BLT ora tau ngrasakna wafer tenggo THR ora tau ngrasakna panganan apa-apa tapi Allah maringi lantaran biyunge mangan melewat plasenta saripati makan mak beleng maring si janin sangang wulan 10 dina nyatane gede dijamin rezekine karo Gusti. Mung sayange menungsa kadangkala menilai sing jenenge rezeki mung duit. Mulane iya aja salah, mulane aja salah. Gusti Allah kadangkala ngalem-ngalem menungsa. Gusti Allah kadangkala memuji-muji menungsa, tapi kadangkala Allah ngenyek menungsa. Kalimatnya cerdas banget. Innahu kana dzaluman jahulan. Menungsa makhluk banget ing dzalime, menungsa jahulan banget bodone. Angger jahil bodoh, tapi nek jahulan banget bodone. Anggep-anggep sing arane rezeki mung duit tok. Dulu orang mengatakan sing jenenge mati ketilem ya nang segara masulin, sing jenenge mati ketilem ya nang laut masulin. Jare sapa 2004 Allah membuktikan mati pada lagi masak, ketilem pada lagi masak. 2004 Desember tsunami, lagi masak lagi turu lagi kelon dan sebagainya, nyatane mati nang dhuwur daratan tapi matine mati ketilem. Mulane kadangkala Allah ngenyek menungsa, kadangkala Allah nggunggung mulyakna menungsa. Menungsa bentuke paling apik. Laqad khalaqnal insana fi ahsani, irunge paling apik menungsa daripada irunge jaran kup. Le kupinge lebih apik ketimbang kupinge gajah, lambene lebih apik menungsa daripada lambene wedhus. Apik banget lambene menungsa kaya tangringan kodhok. Wow, diapik diabang-abang kaya apik banget. Ki kari mripate di apa sogine apa soft. Ora sing nang mripat ke sing biru. Iya gue softland. Ngomong softtek awas. Ana mripat sogine softtek. Softland kene mripate diapik-apik di mlalak-mlalak warnane biru ayu-ayu banget. Raine disogi apik-apik nganggo krim nganggo apa ben glowing. Ora ketang sikile polang. Padha ora krasa. Bisa. Iya. Angrenyong pas. Mulane pak lurah kula nang alun-alun aji barang weruana bocah gulune ireng. Iya weruana bocah nganggo kaos tulisane apik, kaos sablonan. Suami apik banget tulisane suami istri. Istri glowing, suami kaya trenggiling. Diapik-apik mripate set nganggo bulu mata eye sido dan sebagainya dinggo nganggo blush on, nganggo scarlet, nganggo apa softland. Iya skincare lho ayu-ayu tapi nyatane iya menungsa diparing akal nggo merawat wajah, diparing akal nggo merawat wajah. Nyatane bukti ini pipine apik banget, gemoy-gemoy gimana gitu kayak roti samir, kayak apik banget. Ireng ya men, ireng apa manis, ake sing ngenteni lho. Iya daripada putih-putih kayak jenang jamuran lho. Darane nyung ya ana jawabane kok darane apa sih lho. Apik menungsa ya Allah, kadang kala Allah mulyakna menungsa. Menungsa dimulyakna nang Allah, fisike paling apik, suarane apa-apa dadi. Ajamane suarane menungsa, lidahe menungsa, tangane menungsa, walaupun ora moni bisa berisyarat dadi moni. Loh, jos. Padahal ora moni lambene. Kayak apa artine?
Bisa. Dan bisa. Padahal tangan bisa mengutarakan kalimat le. Padahal kata-kata mung sebatas isyarat, tapi inilah bagus e menungsa. Ora muni pitangane bisa ngomong saking mulane bersyukur. Tapi Allah kadangkala nggunggung menungsa, kadangkala Allah ngenyek menungsa, kalimatnya cetha banget. Innahu kana dzaluman jahulan. Menungsa banget dzolime, menungsa banget bodone. Anggepe menungsa, sawangane menungsa, rezeki ya mung telu tok. Apa siji duit, loro THR, telu BLT. Seliane kiye jarene utuh rezeki sawangane, anggep-anggepe kita kumpul kayake utuh rezeki. Rezeki jenengan kayake nang Palestina ora dadi. Kayake nang Iran Irak ora dadi. Mangkat ngaji gari mangkat. Beda kalau jenengan anu uli sembahyang uli ngaji nang daerah tempat apa konflik negara, ya Allah nembar mangkat bom molotov makbel. Bom teko der. Bom. Bom ini crit yo ora ana, bom yo der. Iya kuwe. Ya. Iya mulane jenengan bersyukur mangkat ngaji gari mangkat bonjangan karo ramane mak nyong mangkat melu ya iseng ini yung munggah motoran ya lo romantis banget. Seneng menikmati udara malam, menikmati bareng isa terus ngopi-ngopi apa mangkat karo pit ondel maksud. Digawa motoran mlayu petang bulut cekelan pundak. Lah, biyunge. Digawa sewitak cekelan dada, mlayu 80 cekelan butel. Digawa mlayu 100 cekelan kunci kontak motore pateni langsung. Iya nu ngawur sih ini digawa 100. Menikmati indahnya malam, mangkat ngaji gari mangkat, sholat gari sholat. Beda kulon jeneng gersang urip nang daerah rawan politik-politik sing ora dadi politik sing apa-apa kudu. Nek ora manut diantem, ora manut ditutuk. Ya Allah, kita tidak membayangkan. Kita nang Dharma Kradenan, mangkat gari mangkat, sembayang gari sembayang, sholat gari sholat, saking aman nek ngantek masjid kosong. Duh. Saking amane ngantek masjide kosong enggane subuhan lembut isine. Ya isine ya mandanake ya wong loro lah sing isine ya bujang-bujang 70 tahun lah. Sing adan bujange, sing ikoma bujange, sing sembayang ya bujange. Ayo wassala. Hey. Adan direwangi watu ping telu. Loh, mulane bersyukur ngaji kari mangkat ngaji beda kalau kulon jenengan nek ndeleng nang TikTok nika kan kadang kala di video wong apa tentara Israel ketika menghantam orang-orang Palestina sing ora duwe dosa ora duwe luput lagi sujud lagi sembahyang lagi ruku dituding-tuding karo pucuk bedil jarane kon lungga minggat bejat teman masyarakat Dharma Kradenan mangkat gawe acara mangkat gari mangkat ngaji gari ngaji adem nyaman damai terkendali Allahumma anggepe kue dudu rezeki gede diparingi mripat sehat kuping sehat samparan sehat Allahumma lu mulane anggepe menungsa arane rezeki ya mung duit mulane Allah ngenyek menungsa innahu kana dzaluman jahulan menungsa banget dolime menungsa banget bodone ujar-ujare sing arane rezeki mung dibatesi perkara duk wong urip butuh duit iya tapi bagaimanapun kepengin suki petang perkara cekel siji ndonga loro usaha nomor telu diimbangi karo puasa tirakate digedeni puasa weton dilakoni pitung Senin pitung Kemis dilakoni munggah pangkat lakoni puasa bila roh puasa ngilari nyawa puasa ni Nabi Idris alaihi salam amalane bar subuh diwaca sing diwaca ya latif ping 129 niku ijazah saking Kanjeng Nabi ibu ya. Diwaca ya latif
dikirane ya Latif aja kencur brambang kencur brambang kencur brambang trasi kencur brambang trasi aja mung kuwe selawat diwaca nggo mbuka rezeki Jibril diwaca selawat Jibril selawat busra diwaca apal apa ora selawat busra Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil salatan tubashiru nabiha wa ahlana wa jami'a masyikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil bareng-bareng Allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tubashiruna wa ahlana wa awladana wa jami'a wa muallimina wa talibatana wa talibat min yaumina hadha ila yaumil akhirah Allahumma wa sallim Muhammadin sahibil busra salatan tubash wa ahlana wa jami'a masyikhina wa muallimina wa talabatana min yaumina hadha ila ira min yaumina hadha ila yaumil akhirah amalan yang dilakoni bar subuh aja langsung turu soalnya Kanjeng Nabi memperingatkan aja seneng turu bar sholat subuh kon pada ngapa wong taklimul mutangalim ngendikan naumus sobah yurisul fakro turu bar subuh marai dadi melarat Allahumma iya kepengin melarat apa sugi? Mulane ngilari turu bar salat sub. Tapi wong genang ngantuk masulin, ngantuk-ngantuk ya gawe kopi, ngopi biar ora panik ngopi bar subuh ngopi. Kopine wong warunge tutup ya langka kopi, wong warunge tutup. Ya. Nyong ora nyindir lho, nyong ora nyindir ora. Wong gena warunge tutup anu bakul warunge mangkat ngaji ya warunge tutup dadi ora ana kopi. Ya ora apa-apa wong warunge tutup. Persiapan Agustusan bakule. Lho, turu bersubuh kenang apa kok bisa marai dadi angel rezeki mergane kaya mbuktakan medisnya menjawab bisa, bisa. Bersubuh turu, kue awake dadi lesah. Lesah, lesu, beda karo kesel. Nek kesel, bar ngode, bar kang daud, bar kang ngarai wak, nyeser, apakah elah ngara pasir nang pasar. Bali kesel, tambani mie ayam, sate, bakso, es buah, es teh. Wis mari, garu dudut, pahpuh, pahpuh, pahpuh. Mari, tapi nek lesah, nek lesu, awake lungkrah mripate laya luyu ora semangat hawane ngantuk di papan nek wong ngode wong kerja kok ngantukan kuwi bose ora seneng babar blas nyepet-nyepeti mripat kowe kepri wong lagi kerja nemen-nemen malah ngantuk kaya kepriwe lesah
ngantuk hewani dadi layaluyu meripate dadi ora semangat nyambut gawe. Sing nyawang ya bebah awe kodean wong ora semangat nyambut gawe. Kue kena ngapa turu bar subuh marai dadi fakir, marai dadi gampang melarat angel rezeki. Nek wong nyambut gawe dadi ora sem. Wong pangan temumpang gawe. Apa-apa ya kudu berusaha. Tengah malam kon pada ndonga, datangnya serengenge teka kon pada maring pasar hewan, maring kebon, maring kali, padane sereng golet yuyung, golet iwak, golet apa, kon pada golet rezekine Allah nang bumi. Allahumma. Sing nomor pira? Papat. Siji kon pada ndonga, loro kon pada usaha, telu kon pada tirakat gentur tapane mateng semedine kuat rialate. Nomor papat adalah seneng sodako. Al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lewi utama ketimbang tangan di bawah. Mergane asahi koribun minallah. Wong sing dermawan persis masyarakat Dharma Kradenan kali beber koribun minallah. Perkara Gusti Allahumma. Wong barokai apa nyumatur mantep kaya ke barokai tanah ini kita dimiliki ranting masyarakat Kradenan. Barokai kita bersama pada mengamalkan al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas kopine teka. Lho, nembe kurus sekelimat langsung keton dermawan masyarakat Dharma Kradenan. Nembe sekelimat langsung urung kinyung urung jaluk apa-apa lho. Arane iya. Panas. Ngopi masih. Ngopi masih. Ah. Allah. Rasanya apa ya? Apabila kopi dibacakan Yasin 3 kali insyaallah akan dingin. Alhamdulillah. Pahit. Kenapa Mas Ulin kopinya pahit? Karena manisnya ada di kamu. Ya. Leia, masya Allah. Al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Maksudnya bukan kita menghina si penerima boten, tapi ayu dadi wong mentale mental seneng dono wewe utu ngarep ngarep karepe diwe. Nggih napa nggih? Kita ayu berusaha duwe rezeki anak-anak yatim karena Kanjeng Nabi ngendika wong nyatane Kanjeng Nabi ketika lahir sampun keadaan yatim wong Kanjeng Nabi nang kandungan rong wulan ditinggal bapak tercinta Sayyid Abdullah. Ketika Kanjeng Nabi wios Kanjeng Nabi lahir umur 6 tahun ibune nyusul sedo 6 tahun Kanjeng Nabi dadi yatim dadi piatu. Umur 8 tahun ditinggal kakek tercinta Sayyid Abdul Muthalib. Coba melas. Mulane Kanjeng Nabi niku priyatin. Kanjeng Nabi niku melas. Wiwit lahir ora bisa memandang wajah ayah tercinta. 6 tahun lagi butuh-butuh weh di reksa nang biyunge. Malah Kanjeng Nabi ditinggal umur 6 tahun kan lagi butuh-butuh weh. Cara bocah ya nembe mlebu SD. Lho lagi aktif-aktife butuh kasih sayang ibu malah ditinggal nang Siti Aminah. Yatim piatu umur 6 tahun. Umur 8 tahun Kanjeng Nabi ditinggal kakek tercinta Sayyid Abdul Muthalib. Mulane Kanjeng Nabi saking tresnane karo anak yatim, Kanjeng Nabi ngendika, "Ana waqafilul yatimi fil jannati hakadha." Aku lan sapabae masyarakat aji barang sing nyantuni, sing reksa anak yatim fil jannati nang swarga bareng-bareng karo aku, hakadha seperti dua jari jemari niki banget ing preke karo Kanjeng Nabi, masyarakat Dharma Kradenan sing pada seneng nyantuni, pada seneng reksa, pada seneng cinta demen respek karo anak yatim utawa yatim piatu. Allahumma ya robbal sodako. Lu nomor papat digongi karo sodako.
Sodako apa kalimatnya Pak Lurah? Kalimat sodako adalah lebih kuat pagar mangkok daripada pagar tembok. Pagar mangkok jenengan masak, jenengan panen, tanggane melu kerasan, tanggane melu ngerasakna delala panen rambutan ora ketang segedeng rong gedeng di tanggane nya yuk kenyong panen mangga sisan dinai karo semut-semut teh sisan diweken dadi ana rasane pedes-pedes gimana ya kan. Iya dadi iya ya aja mung rambutane tuku semut dhewe nasisan ke yuk bonus semut iya kuwe. Lah iya panen mangga wong nyatani pirang-pirang pelem gedang ora katang sepek rong epek yo genyong lagi panen mangga kula turi mangan kula turi melu ngrasakna lho tanggane seneng banget. Apa yang terjadi? Luwih kuat pager mangkok daripada pager tembok. Pager tembok dhuwur 7 meter kaya ngapa ndure sana pecan bling kaya ngapa karepe ben ora dimaling karepe ben ora dirampok ora dicolong tapi mental medhit mental pelit ngarep umah sogi pager keliling dhuwur banget sogi ruji jeruji besi dhuwur banget dhuwure isi pucuk-pucuk landep-landep kaya landepe kuatir dicolong kuatir dimaling tapi sing duwe umah mental medhit ngarep umah woh-wohane apik ana jeruk ana pelem ana rambutan ana gedang woh apik banget ana kelengkeng woh-wohane apik banget rembuyung gegodongane joroyo-royo apik wong liwat ngarep umah apa sing dibahas Kang kepriwe colong apa colong sing disengikan ndak muni colong wae colong nang apa sih wonge medhit iki wonge pelit iki colong segala cara dilakukan busing karo watu dibalang busing karo genter disogro kaya ngapa tetep dilakon nggo nyolong beda cerita nek sing duwe umah umah ora dipager kaya ngapa tapi senenge pager mangkok senenge dono weweh masak sak masak tanggane ora ketang banyune diakei sogi lan nek lodeh lho banyune diakai sogi ceker loro apa telu aja mung kukune tok kukune pe kuku seje kuku iki aja ya sogi ceker loro mbuh ora karo apal-apalah diakai banyune men rata wong nyatane daging kabeh ya padha ora rata ya banyune diakai sing enak uli masak dadi banyune kena nggo duduh kena nggo ngokoh ya Bu ya. Madang karo dudu karo apa karo kerupuk karo dudu tok be enake bagi wong sing bersyukur. Nggih. Iya madang kur karo sega putih karo uyah bagi wong sing bersyukur be enak ora lumrah bagi wong sing bersyukur. Sing ora bersyukur ya dibanting tutup sajine. Sing ora bersyukur. Mulane ulama dulu ngendika, apa makanan paling enak? Kita menjawab mie ayam, sate. Duh, kuwi wong jaman siki. Bagi wong sing bersyukur jawabane mboten. Apa makanan paling enak? Lauk pauk paling enak adalah aljuk rasa lapar kencot. Nek wetenge kencot panganan sega putih karo uyah karo jelanta keranjangan enak banget wong wetenge kencot. Tapi nek wetenge warek meyek mbok diparingi mie ayam yo ora mlebu. Diparingi soto enake ya ora mlebu wong wetenge meyek mulane kocap wetenge kosong wetenge kencot mbok paribasan kur oyek gatot enak bang banget wong wetenge kan ya Bu ya masyaallah mulane luwih kuat pager mangkok daripada pager tembok barokae napa as-sakhi qaribun minallah ba'idun minanar wong sing dermawan qaribun minallah perkara Allah ba'idun minanar atukang neraka tapi al-bakhil wong sing bakhil wong sing betitil wong sing pelit wong sing medhit wong sing pahit qaribun minanar perkara neraka ba'idun minallah ado saka Gusti Allah barokah kita nderek-nderek nyantuni yatim kala wingi utawa niku lo ikut dalam sarang-sarang napa gini damel acara menika utawa niki badhe dipun bangun RA TK PAUD madrasah dan sebagainya muga-muga barokah selawat kula njenengan oleh barokah Allah safangate Kanjeng Rasul Muhammad Allahumma Allahumma salli ala Muhammad
sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi lahul asma'ul husna tusabbih lahul aqwan ilaihi yarji'u kullu amrin kullu zaman wa kullu makan. Rabbi lahul asma'ul husna tusabbih lahul aqwan ilaihi yarji'u kullu amrin kullu zaman wa kullu makan. Salatullahi wa salam ala man. Salatullahi wa salam manjing rasane kelasiyo iku sunai Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulallah. Salam salamun alik ya Rabbi. Advan dayanji radal Allah Allah diwal garami. Allahumma salli ala Muhammad. Di dunia ini tidak ada yang baik-baik saja. Semua sedang ribut dengan pikirannya masing-masing, dengan ujiannya masing-masing. Kabeh wong ya duwe salah, kabeh wong ya duwe masalah. Sipating dunya apa-apa dadi salah, tur serba salah, tur apa-apa dadi masalah. Duwe bojo ya masalah, urung duwe bojo ya masalah, bojo loro ya masalah. Ibu neng ngendika, Mas Ulin? Ya. Kula nelangsa. Nelangsa nang apa sih, Bu? Anake kula anak wadon urung bojo-bojo. Anak wadon ya. Nek anak lanang santai. Kenapa Mas Ulin belum juga kunjung menikah? Karena mencintaimu memanglah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Ini siapa kae? Wartiem. Ngendika, iya apabila antar tika adalah tepi bumi maka antar kita sebatas cukup mengagumi. Iya. Lah, Mbak ne matur, Mas, pripun ya Mas, kula wis kepengin nikah, kepengin bojo. Ibune nelangsa, pripun Mas Ulin, anak wadon kula durung nikah. Kang mangka wong tua karepe ya kepengin momong mantu ngemban putu. Ya. Balowo. Iya. Lehmu arep bojo kapan, Balowo? Wah. Katresnan ora kena dijaluk, ora kena dijaluk. Katresnan ora kena disuwun kelawan dijaluk, mergane tresno dukule sekang ati. Ngono, Balowo. Iya. Menungso bojo paugeraning telu
menungso golet bojo Wiraga Wirupa Wirama Wiraga ayuning rai Wiraga dedeg piadeg Wiraga dadi kiat-kiat golet bojo jere Balawa Wiraga Wirupa Wirama siji Wiraga Wiraga berarti dedeg piadege gedhe ora gedhe cilik ora cilik dhuwur ora dhuwur lemu ora lemu tapi gemoy sedeng lah sedeng ya tapi kan angel ngulit bojo sing sempurna gue angel nang aji bareng ora ana sing sempurna mung siji tok rokok dadi nek kepengin bojo karo sing sempurna ya ana bojo karo rokok iya gue yo lah iya wong gene apa-apa dadi masalah apa-apa salah nang dunya gue sipate kaya wiraga wiraga gede piadeg dedeg piadeg loro wirupa wajah nomor telu wirama unggah unggu tata krama subasita loro kena digawe nomor sing telu kieki asale kang bocah jaman cilik didikan wong tua mulane angel biru aba akum tabirukum abna ukum wong tua kepengin duwe anak model kaya ngapa ora ado kang sifate wong tua cara gampangane buah jatuh tidak jauh dari embu nek digawe codot duh mbu nek digawa kampret kan digawa mandana dong anak lho berarti apa digawa kanca bat batir gue maksudnya kayak gue biru aba akum tapi rukum abna ukum bocah model bagus kaya ngapa ora ado kang tirakate wong tua mulane wong tua tirakat langgar rugi nih mulane kandang-kandang ibu nih ngendika masulin nyung deneng ya ora sugi-sugi semacam wakingah semacam pirang tahun ya nemberong dina kerepe sugi rong dina diwaca oke lagi rong tahun be berjuang dengan pikirannya iya usahane ngetem temenanan wong priatin aja karepe simsalabim abrakadabra ora kudu langsung panen wong nandur aja langsung kepengin panen iya ana kaya tanduran pari telung wulan petang wulan panen tanduran jagung petang wulan limang wulan panen tanduran budin setahun panen gini gula mereka setahun gede-gede budine ora-ora kacel ora budine empuk putih empuk dawa gede ayo. Pikiran anda kemana-mana lah iya budin aja barang apik-apik kok darani apa sih butin aja barang apik-apik kacel-kacel Rika sih ngomong lu ya monyong di salana sama tep orang ngomong butinnya kacel aja nyatanya apik-apik lu mempur-mempur ya bu ya mempur-mempur sing jenenge wiraga dedek piadeg kena digawe wirupa apa maning sikit dati wong ayu gampang sikit dati wong ayu mlebu salon gawa 5 juta 10 juta metu ayu banget pipine digawe menul-menul irunge dicajak digawe sing lebih dawa maning kupinge digawe apik-apik apik ayu tapi nomor telu kang penjuron gawane gawan lahir gawan wong tua didikan kang wong tua unggah unggu subasi tata krama nek diciwit krasa lara ya ajani ya bu ya niku mulane kulon jenengan urip nang alam dunya unggah unggu subasita tata krama ipunin langsa nangis masulin anake kula nak watu nurung bojo-bojo bakal wani berjan dawuh sok sapa wonge ibu priatin anak watu ni urung nikah-nikah kang mangka wong tua karepe momong mantu ngemban putu ibune kon tirakat kon priatin bar salat ibune aja ketunggul dolanan HP aja ketunggul kesenengan nonton ikatan cinta aja ketunggul dolanan TikTok bae tapi bar salate ora ketang pirang menit mriyatin anak watu diwacakna Fatihah bar niku diwacakna ya latif rosake akeh ngendikane bakal wani diwacakna ya latif ping 10.000 kepripun bu kencot
kencot. Ya sedurung sembahyang ya mangan butin. Menora kencot. Lu. Paling banter kowe 2 jam, paling suwe 2 jam setengah, gedene 3 jam. Ya Latif, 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 ya Latif. Diwaca ping 10.000 ben anak wadon digawe amoh atine. Lah sing lanang ya digawe amoh atine. Wong nang kono kan lo jual gue beli. Sing lanang marani sing wadon gari nampak apa ora. Kadang kala ana wong lanang ake padang lamar sing wadon nutup diri. Mo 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 mo. Ana. Lah ana maning wong wadon sing karepe dibojo sing lanang ngurung ana sing teka-teka. Lan maksude nang kono ben sing lanang digawe amoh atine ora kacel cara budine. Digawe atine amoh ora kacel, digawe atine empuk. Latif ya Latif yang maha lembut, digawe lembut atine. Sing wadon ya digawe lembut atine, sing wong tua wadon ya digawe lembut atine, wong tua lanang ya digawe lembut atine. Diwaca ya Latif ping 10.000. Ibune ngendikane ya kadang ala takon Pak Kyai, kenging nopo sing ngarane amalan kok angkane beda-beda? Ya karena setiap angka itu wonten sirri, wonten rahasia. Ana amalan diwaca ping 7. Kula iki nate sering matur karo Mbah Yai, kula nyuwun amalan, amalan apa nak? Kula niki pikirane puyeng, pikirane pusing wong apa-apa dadi masalah. Sing urung duwe bojo takon kapan nikah, kapan nikah, kapan nikah, kapan nikah. Sing wis duwe bojo takon kapan duwe anak, kapan duwe anak, kapan duwe anak, kapan duwe anak. Kapan lha nggih bener. Kapan meteng, kapan meteng, kapan meteng, kapan meteng. Sing wis duwe anak kapan tambah, kapan tambah, kapan tambah, kapan tambah. Bingung arep takon apa kapan mati, kapan mati, kapan mati. Apa-apa ditakok kenapa apa kepo. Apa Bu? Kepo. Ngurusi uripe wong. Kaya sapa? Kayak kowe. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya insyaallah. Sirri rahasia setiap angka mengandung angka beda-beda. Kados kula matur karo Mbah Yai, Mbah Yai, kula nyuwun amalan. Ben napa? Kula pusing Mbah Yai niki-niki niki. Oh ya, ki diwaca ya ping 7, ki diwaca ya ping 70, diwaca ya 700, diwaca ya 70. 70.000 gede nih 70.000 misalnya digarap seminggu tawannya sebulan totalnya 70.000 wonten. Lah kula kan lama-lama bertanya-tanya, aku ya bertanya-tanya. Kamu nanya. Ini parah. Lah kula tanglet pripun Mbah Yai? Nah, kowe tak paringi amalan pitu, pitung atus dan sebagainya. Angka pitu mergane kowe lagi gayu pitulungane Gusti Allah. Nomor loro ben ora sombong, ben ora gumedhe semangat takabur. Angka pitu, pitu niku melambangkan umure menungsa dawao kaya ngopo. Menungsa umure mung pitung dina. Pak Lurah kepala 4, nggih Pak, dereng. Kepala 5. Masyaallah. Wis tua jebule Pak Kyai. Sambun sepuh Mbah Yai. Pak Lurah wis kepala 5. Kita ibu-ibu kepala pira? 7. Kepala 4, kepala 5. Kulo kepala 2, wong kulo 23 tahun. Kulo matur nak, Mbah Yai ngendika nak, kowe umur 23 lah, tapi umur mung angka 7, mung kepala 7. 7 pripun Mbah Yai? Umure menungsa dawane kaya ngapa? Umure mung 7 dina. Lho maksudnya Mbah Yai, menungsa nang ngaji bareng umure dawane kaya ngapa? Paling pol 7 dina. Buktine nek ora mati Senin ya Selasa, ora Selasa Rebo, ora Rebo Kamis, ora Kamis Jumat, ora Jumat Setu, ora Setu Minggu, ora Minggu Senin maning. Kalau umur menung sambung pitung dina, pertanyaannya adalah apa yang kita patut banggakan, sombongkan di hadapan Gusti Allah. Al-maut kami selina rojil, yang namanya mati lir koyotene umpamane kaya kelapa. Kelapa di hadapan saya arane kelapa degan. Kelap, bres, bres mas, bres. Nyungarep nyutruk isin. Isin lah, isin. Aja lah isin aja. Lah miki kudul ngerti miki ngolah
Umur menungsa mung pitung dina. Al maut kamislina rojil, mati seperti kelapa. Maksude sing tiba kang durut kelapa ora kudu kelapa kiring, kelapa tua, kembange manggar ambrol ana, bluluke tiba ana, cengkire tiba akeh, degane tiba ana, sing degan wareg tiba ana, sing kelapa tua ora tiba-tiba ana, wong kecepit blukang. Inilah kehidupan manusia seperti itu, rasa semengah, ribut, sombong, mergane perkara umur, perkara mati, duit jatah dewek. Malaikat sing paling seneng klinter-klinter Izrail bu, sing tugasin njabut ngelolor sukma njabut nyawa. Nyawang kulon jendangan ora bosan-bosan, pamaning nyawang nyong ora bosan. Tapi kan Izrail, disawang malaikat Izrail hahi-hahi. Malaikat Jibril lah lumayan, malaikat Izrail disawang ulin umure garipira, ibu ni umure garipira. Nyawang kulon jenengan seorang orang salah, orang salah nyawang kulon jenengan. Neng merip sirah niki, sirah kulon jenengan. Neng jenengan kersalan purun ngerti, niki ana tulisan umur garipira. Ana tulisane, malaikat orang salah jabut, orang salah jabut saklar. Nyawang Pak Lurah, Pak Kyai Soleh, wong esih momong masyarakat Dharma Kradenan, ya umure ya si 35 tahun maning. Iza Pak Kyai Zulfa wong esih momong MWC aji bareng ya paling ora sih 37 setengah maning. Pak Kyai Zulfa iza ansor wong esih semangat nggulo wentak NU dereng-dereng Mbah Hasyim Asy'ari ya wong ansor esih nom-nom ya wong umure ya paling ora sih 50 taun maning. Iza ulin wong esih urung bojo ya esi mandan dawa, ibune ya paling ora ya 5 menit maning lah, keton-ketone semono lah. Iya. Iya, cocok. Ora saribut wong kulon jenengan mangke diparingi pejaya alhamdulillah, diparingi urip alhamdulillah, kape-kape gawa barokah. Kape-kape gawa barokah, mati yang gawa barokah, urip yang gawa barokah. Barokah apa mazulin? Barokah yang urip adalah kita punya kesempatan baduk mampu sujud nang bumi ne Gusti Allah. Kesempatan ini hanya gowong sing esih urip nang alam dunya sing mati sebabar blas. Jenengan nek kersa ngertos, mulane Imam Ghazali dawuh, kulon jenengan nek sumpak urip nang alam dunya apa-apa dadi masalah, apa-apa dadi masalah wong dunya, apa-apa dadi masalah kados kula aturaken. Dunya apa-apa salah, apa-apa serba salah, apa-apa dadi masalah. Wong 10 ya pikirane 10, wong 100 ya pikirane 100, wong 1000 ya pikirane 1000 dari sudut pandang masing-masing. Lho, kula jenengan apa-apa dadi masalah, duwe bojo ayu masalah, skincare cantik kaya ngapa masalah. Apa-apa dadi masalah. Dilalat bojone ayu canting dilalat galak yang ngungkuli malaikat Jabania suka-suka pidato tok ya Allah anger-anger nang jabau mata ya sifat wong dibasani sifat wong dibasani ngimbaten saestung gimonggo dipununjuk monggo mong maring wong liya maring bojone dewek kwe tinum uling gawe angel-angel tinum. Iya, kowe mulane nang apa bebojon wong lanang cepet mati. Mergane kakean digentaki. Angger nang jabat ta ibune oleh ketemu karo ulin, ketemu karo masulin oleh dandan ayune. Mripate nganggo bendrat ngene set. Alise nganggo sing ya Allah maksen iki, nganggo kaya kelabang maksud ngene iki ayune ayu banget, pipine nganggo ijo-ijo abang-abang. Ya Allah cantik manis nganggo Rexona men ora kecut keleke. Nganggo gamis sing larang regane ora ketang dikredit setahun rong tahun. Ben cantike nganggo hijab, nganggo kerudung be sing arane hijab sing ngojar ora terima sing rabani ora sing maplong ora, nganggone sing kerudung sakaratul maut. Dadi nganggo sing kain kae kain kuwi digubut-gubut ngene iki, gubut-gubut ngene, garisoki peniti maksud ngene iki. Kaya punuk unta ngene ndur ngene ayu banget. Begitu maring omah ketemu karo sing lanang daster bolong, mambune trasi, mambune PPO, mambune balsem. Ya Allah, ya Bu ya. Nggih. Nggih Pak Lurah, nggih jare nika. Nggih. Duh.
mulane lho sing kudune dibasan iki malah bojo karo wong liya mandan apa mandan galak ora apa-apa anak telepon nyasar halo assalamualaikum kudune aja lenje ora kena kok aja lenje aja mendayu-dayu ora kena telepon nyasar wong lanang aja nganti lenje halo siapa ya ora kena halo ki sapa kudune kaya kuwe malah kita sok walik nang metu njaba sapa wonge dibasani sapa wonge dibasani karo bojone dhewek gualake ngungkuli pitulukur desa iya ndelala duwe bojo pira-pira matur nuwun bojone nglesa bojone manut ndelala ya irenge ngungkuli kubluk wong genah nenggena jagat, nenggena jagat, kaya apa-apa dadi masalah, jenenge jagat, kaya apa-apa serba salah. Lu, niku, masalah, ngibungi, mulane barokah solawat, munggu-munggu dadi adem ayem tentrem. Barokah solawat rezekine kepenak. Allahumma, uwe semua siri rahasia di dalam angka duwe siri rahasia masing-masing angka pitu pitulungan nih Gusti Allah apa maning angka pira petang bulu ji mas ulin kulo takon angka petang bulu juga anu dasare apa patang bulu ji wonten ulama ingkang mengatakan 41 itu adalah angka putra-putra saking Nabi Adam Siti Hawa karena Siti Hawa niku mbabaraken bayi niku ping selikur setiap babaran niku lanang wadon lanang wadon lanang wadon ibune ngendika lho kudune selikur ya anak ya 40 romasulin dening 41 babaran salah siji niku metune siji tok lanang barokah apa barokah adalah ketika Habil dibunuh oleh Qabil bojone Habil dadi randa bojone Habil nikah dibojo oleh Nabi Sis alaihi salam ya kuwi sing metuan siji lanang tok iya semergane 40 siji kan kudune 40 ro wong selikur ping pindho kudune 40 ro ternyata 40 siji mergane metuan sing salah sijine metune mung siji tok lanang nggih niku paring jeneng Nabi Sis alaihi salam Mas Ulin takon ya angka 313 itu angka Sahibul Badar yaitu orang-orang yang ikut perang Badar di mana pasukan mung 312 tok tapi ngunduraken ewonan no mungsuh angka cilik ngunduraken angka gede 313 jadi semua angka yang diberikan oleh para ulama-ulama kita duweni siri rahasia masing-masing wong kita kon pada melu para kiai ya melu para kiai are melu sapa nek ora melu para kiai buktine adalah di dalam Fatihah tidak mengatakan sirotoka jalannya engkau ya Allah mboten tapi siratal ladzina an'amta alaihim yang kita ikuti di Dharma Kradenan adalah jalannya orang-orang yang telah Allah beri nikmat berarti dalane sapa dalane para kiai dalane para ulam laula murabbi lama arafna rabbi laula ulama lama arafna al-anbiya kalau tidak ada murabbi ruhina nek ora ana kiai nang Dharma Kradenan tangeh lamun kula jenengan kenal karo Gusti Allah kalau tidak ada ulama laula ulama kalau tidak ada ulama lama arafna al-anbiya kula jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng sedangkan Kanjeng Nabi ngendika man ahya sunnati sapa wong nglakoni sunnahku kata Nabi faqad ahabani bakal tak tresnani sapa wong tak tresnani karo aku jare Kanjeng Nabi kana ma'i fil jannah mangga wong iku besuk sing tak cintai masyarakat Dharma Kradenan Haji bareng-bareng karo aku nang swargane Gusti Allah Allahumma amalan di bulan sura apa bae peluk nggih Mas nggih Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi da'imatam mulgilahi wulan sura umat Islam lakonana kautaman cacai rolas perkara puasa sholat silaturahmi marang ulama
nganggo celak atus lan tilik wong lara ngusap sirah anak yatim sodakoha tiling-iling ngusap sirah dadi aja mung diusap-usap tok nganti gundul iso takoi aja malah takon diusap-usap karo ngenteni randanya ran aja ngusap sirah anak yatim sodakoha masak enak nyenengen keluarga ngetoke kuku aja dingudawa-dawa surat ikhlas kaping sewu wacanana Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan da'imatan wulan suro umat islam lakonono kautaman cacai rolas perkoro puasa salat silaturahmi marang wong tuwa nganggo celak atus lan tilik wong lara ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak nyenengno keluarga ngetok kuku aja tingu dawa-dawa sorat ikhlas kaping sewu wacanono Allahum salli wa sallim ala adadama fi ilmila fi salatan da'imatan ana carane dakwa kelawan budaya umpamane kaya sunan pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno Allahumma salli wa sallim ala wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan da'imatan. Bau solawat nadane bayati lak niki nembe nadane pelog. Apa bu? Pelog itu pelok pelog angin ung Pak Lurah ngesuk wayangan iki Pak Lurah lakone apa Pak Lurah lakone Kresna Duta
monggo lare-lare mulane cara didik anak niku telung perkara. Siji didongakna. Donga bahasa Jawa kena. Donga bahasa wong kalau donga niku kok patrokane adalah kata-kata sing kudu jelas melasi wong bindeng. Wis nyana. Ulun nyun menjenengan ulun ni manik nyun elik menjenengan ulun ni manik manik nunggu manik nyun elik menjenengan ya Allah mungi mungi ulun manik ngono ihat manik ngono emat manik ngono nama nama kemenak lanyan hanya ni mun wong bindengan orang bisa moni huruf S sapa jenengmu Hyungeng Sugeng orang bisa moni S wong bindeng. Kalau kata kalau kemudian Allah niku nitik beratkan pada kata-kata kudu cetak malah si wong bindeng ora jelas. Mulane wong bindeng gue aja dikon tunggu wong meriang melas. Tahu ana cerita wong bindeng kon tunggu wong meriang. Lah sing anake sing meriang niku nang Jakarta perintah karo Sugeng, Sugeng bindeng. Kue diperintah geng, eh bapak kenyong ditunggoni ya, ditunggoni geger sedesa gara-gara niku, gara-gara singgi anaknya sing meriang nang Jakarta geng, keperiwe kabare bapak kenyong, alhamdulillah udah mendingan, jane mendingan kerungune meninggal, udah mendingan. Jane mendingan to wong bindeng lah sing tinijak ngomong darani meninggal. Weh, ndak Allah itu maha apa-apa krungu bahasa apa-apa krungu. Wong jenengane krungu tawon ngungung kae lagi pada zikir karo Gusti Allah kumbang ngungung ngungung ngung. Lho, kae pada nyebut asmane Gusti Allah mulane menungsa ala bidzikri la tatma'ilul qulub kon pada nyebut asmane Gusti Allah nggo adem-adem ati atine ben pada tenang. Allahumma monggo anak-anak siji didongani donga bahasa Jawa bisa mulane donga bocah kan misal ibune anu yung kenyong arep mangkat nang Jakarta ibune kan aja sembarangan ngomong ya wis ngana muga-muga nang Jakarta langka papa aja koyo kuwe anak kok dilakoni ke putune sowan kakine jere njaluk donga men di apa langkah-langan apa-apa kaki ini dilala keprucut omong ya wis ngana putu moga-moga nangkana langkah apa-apa mangkat Jakarta ngodi seminggu Bali nang apa Bali-Bali mau nangkana langkah apa-apa kerjaan orang nana panganan orang nana apa-apa orang nana ya langkah apa-apa mulane sing cetak donga ya sing cetak kalimate moga-moga nangkana langkah alangan apa-apa langkah padukan apa-apa nek wong cara jembine lindunga mantep banget. Islam digawa, Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Mbah, kula arep mangkat maring Jakarta didongani. Eneh bocah jagong grok, sirai dicekel jeg didongani. Mantep banget. Bismillahirrahmanirrahim. Hunggo-hunggo trihunggo. Di ono giling saka kiblat papat kidul wetan lor lan kulon tumpakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ulo lanang indang danyang prikayangan ilu-ilu banaspati bajul baras saso saksi wewe kumbel gendruwo kuntituyuline trowo kaki trowo kajan rowok marang putuku sing ana tengere iduku putih cuh do ngantek sirane kidune kentel banget kan ya Allah cuh ya sih lindonga apik banget sih nah, ini cara zaman kuna apik cara zaman kuna tungane mantep bismillahirrahmanirrahim honggo honggo tri honggo ono giling sok kiblat papat tumbakane lembu putih cemantine penjalin tinggal kendali nulo lanang indang danyang berkayangan ilu-ilu banaspati bajul barat saso saki wewe gomel gendro kun titu ini rowok kaki trowok ajan rowok marang putu kulanang singana tangerik iduku putih maksuh. Wis ngana mangkat putu, moga-moga siran nang dalan ora nemai apa-apa kepethuk kembang cempaka sing megar sepayung agung degedene dadi serana raharja lulus raharja laku jantramu dorok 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 deng tak tak dengkung nika ya ngesuk pak lurah nangga wayang seneng banget ibune ya bang ini wayangan ini suka bege-began ya seneng banget ya Allah ditanggap aja ora ditanggap ditanggap kabeh-kabeh ditanggap lengger ditanggap ebek ditanggap menuk kerjeken sekabeh ane Allahumma
Rezeki dari Allah iya, tapi sekalantaran orang ngandel jenengan mbok takon karo waline Allah ingkang paring ngas membedal ya watu congol. Dongane bahasa Jawa tapi menggambarkan, mengajarkan kepada kita apa dongane Mbah Dalher watu congol Magelang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katrakitri sugi bebek sugi meri. Orang ngandel. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katrakitri sugi bebek sugi meri. Allahumma katrakitri sugi sapi sugi pari. Allahumma ubatubet bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubatubet muka-muka pari ngono selamat. Dongane mantep bahasa Jawa tapi atine wusul karo Gusti Allah. Lho kula njenengan dongan dong pikirane nganang-anak apa maning donga salat. Mulane kenang apa wali donga bahasa Jawa tapi landep tembus jagat gumirat langit sapi tu mantep mergane waline Allah sekali ngucap sekali donga niku Allah Allah salat Allah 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 niku para wali. Ciri-ciri wali adalah ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Wali-waline Allah ala eling-eling inna satemene aulia Allah waline Allah aulia Allah la khaufun alaihim ora duwe rasa wedi ora duwe rasa khawatir mergane urip matine kabehane pasrah karo Gusti Allah. Badahar mengajarkan siji Allahumma simbole karo Allah katrakitri kesana kemari pontang panting mobat mabit kanan kiri ngetan ngulon ngetan bali ngulon apa sediane kelakon nini wartiem nini wartiem Allah lu masyaallah niki Allahumma katrakitri sugi sapi sugi pari Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngelipat Allahumma simbole vertikal karo Allah ubat-ubat katrakitri pontang panting horizontal urusannya karo menungsa iyan donga ya usaha anak kalane wong donga tok ora gelem usaha percuma anak kue kalase wali donga dadi sugi datakan makjelek dadi sugi anak-anak tapi kalau matur sekali lagi itu bukan kelas kita kon sadar diri sadar rai sadar posisi. Badal har niku ndonga mantep bahasa Jawa tapi mantep wong niku saking Nabi Khidir. Nabi Khidir niku saking pangeran langsung Allah. Lantaran niku hebat ndonga sekecap rong kecap Allah. Allah kula njenengan apa aja maning ndonga wong sembayang besi mikiri BLT. Allahu akbar. BR lo angger waline Allah Allahu akbar Allah Allah pernah ya Sayyidina Umar kowe kan galak-galake menungso Umar niku galak-galake piyai galak alise gatuk ganteng gagah gede dhuwur digdaya ya Allah brengos ngetapel kaya Raden Setiaki niki godhek wong simbar dada kaya Raden Werku iya Werku Toro iya kan pas karo awake nyong wah aja pelecehan sampean kayu kembura kan sementing suarane. Iya. Iya, Bratasena ya gajah Pak Lurah durung tentu bisa. Iya, Bratasena ya gajah sena ya cagal bilowo. Ki lelaten kula matur Pak Lurah, ki bisa ni suarane gedhe ki baroke kula ngaos kali Mbah Surojul Munir niku guru kira dados kori-kori ah lantaran waktu itu. Lah kula kan cara-carane dadi kori ning magel. Kori ning magel. Lah iya wong ana apa-apa dipikir, suluk dipelajari, kori tak latihan kira bela belajaran, hana carakat priwe carane nulis belajaran, wayang belajaran, Quran dipelajari, adzan dipelajari. Kula nek SD men adzan juara siji. Ya bukan sombong ya, tapi tahadus bin nikmah ceritane ya gue. Kula zaman-zaman SD nika juara siji pesertane mien loro. Dilala sing jece kenang tipes Pak Lurah. Lah kula gleng-gleng mangkat. Lah mulane niku ya bisa adzan ya bisa suluk ya bisa wayangan ana apa mergane wektune dibagi bagi. Allahu akbar Allahu akbar.
sampai hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. حي على الفلاح. Yang ngersingaten versi kulon. Kulon. Angger cara derat Cilacap nika dane mandan alus. حي على الصلاة. Yang nger model mau sugian. Angger sing Banyumas Kidul kebasen ya, kebasen Rawalo ngene bapane nyong kae ya, kebasen Rawalo Rawalo Sidamuli Mbazen pesawahan niku lumayan halus. Ayya nasalah. Lumayan halus, sing lebih halus kue kali beber. Oh, karo Dharma Kradenan halus. Ya Allah salam. Hey. Dadi adane sepisan tapi waktu keping telu. Iya. Gue kula pernah ditangleti Mas Ulin nyong takon, iya. Kenang apa kali beber karo Mekah Medina secara geografis yang namanya aji bareng kowe makmur. Allahumma. Apa-apa tukul. Wit Budin tukul, pabrik semen tukul, pabrik triplek tukul, apa-apa tukul. Wong nyatane niki murah rezeki aji barang, murah rezeki udan dan sebagainya. Luar wit rambutan, wit gedang, wit gandul tukul-tukul, lampu wit tukul kabeh, luar biasa. Wah, apik banget. Subur ora kaya subure aji barang. Pertanyaannya, kenapa sing subure kaya kaya tetep kalah sugih karo Mekah Medina? Mekah Medina panas gersang, watu tok pasir tok, nangkana bayem ora tukul, tukulane wit kurma kuwi bae proyek e proyek larang regane, kudu pupuk pirang-pirang, uli ngeduk ora terima karo pacul, saking jerone nggolek sing mandan subur. Kenang apa kita kalah sugih walaupun secara sumber daya alam kita lebih unggul, tapi kenang apa piyai Mekah Medina sing gersange kaya kae, panase kaya kae, padang pasir kaya kae, kenang apa lebih kaya daripada kita? Jawabannya gampang, mergane piyai Mekah Medina piyai ini ora gampang nyepelek na Gusti Allah. Begitu hayya lan ya yang mereka kerungu adan tutup lawang, tutup toko, tutup warung, nyangklong saja dan yud banyu wudu mangkat sholat berja. Yo jane ya persis ora beda masyarakat Dharma Kradenan terutama kali. Begitu mesjidnya adan nimoni. Hayya ala sholat. Ibu ini langsung tata-tata siap siaga, langsung tutup lawang, tutup jendela, langsung nyekel sajadah, kemudian nyanglong sajadah, nyut banyu wudhu, nyekel remote nonton. Ya tuh. Berarti nyepelek na Gusti. Mulane tulung do Mas, nek karep gawe umah, nek bisa ya aja perek-perek karo masjid. Aja perek-perek karo musala, soale nek musolane ana adzan berkumandang kon jenengan pura-pura ora. Ora krungu adzan, pura-pura ora krungu adzan pada pengece ngenyek karo Gusti. Mulane tulung Mas-mas sing arep gawe umah jap aja seneng nang perek musola tawane masjid, syukur-syukur gawe umah nang perek kuburan. Soale nek kula jenengan gawe umah nang perek masjid musola kok pura-pura ora krungu adzan, kowe ngati-ati pada pengen nyek karo Gusti Allah. Dundang bupati ne, dundang camate, dundang lurah kok nampa bantuan undangan jam 10 mangkate jam 8 anak nganggo lipen nganggo apa dinggo kape krincing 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 nampa amplop iya krumbing krumbing. Ya Allah, dandan menor ayu banget, cantik banget, manis banget. Begitu ketemu karo pangeran ya, ketemu karo Gusti Allah dundang jam 12 tekane jam
jam loro kayak paranau dundane tekane cah. Lah mulane kenang apa nang Makam Medina ora ana puji-pujian, ora ana selawatan baradan, mergane mriko Makam Medina musala masjide ngumandangna adzan, ketika adzan berkumandang jamangae sing ngenteni imam. Kita kan kewali ke adzan. Hayya 'alas salah. Sing adzan kiyaine. Sing komat kiyaine ndeleng mburi. Kosong. Akhire mergane ngerti umate Kanjeng Nabi nang ngaji barang kuwe werna-werna. Profesine ana sing nang kebon, ana sing nang pasar kewan, ana sing nang pasar, ana sing nang kali. Oh iya Mbah Yai ngerti. Zak tek enteni ben mongko balikang kali, balikang kebon, balikang sawan daud anapa Mbah Yai ngerti. Nggo ngenteni kuwe masyarakat sing arep padha melu jamaah, Mbah Yai ngulur-ngulur waktu lantaran sholawatan. Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dinane Senin 12 Mulud taun gajah. Dicelingak oh teka. Oh nini kabeh. Alhamdulillah jamang aku nini kabeh nini Wartiem nini Jumira. Ana nini sapa ke Mariatun Mariati Marianti Iza pada tekal ngini kami semora keri kaiza. Masya Allah. Latuk siji ana sing nang jape manden bandel udut-udut pahpoh. Mangke kiai nutukna ki lumayan setengah batang. Pahpoh. Mbah Yai ya mandan sabar, ya wis tombo ati iku lima perkarane. Atine pegel sih kiai ne. Ngenteni ora mlebu-mlebu jamangae, pegel ya nambane atine dhewek, nambane atine sapa sih? Tambah ati iku lima perkara rampung ora gelem mlebu-mlebu bae jamangae nang jaba, topokan malah kandha bawonan bareng dikandak-kandak nang ngarep masjid nang ngarep musala mbawon, rikoli pirang kilo. Dan sebagainya nang ora gelem mlebu, akhire Mbah Yai mandan keras, galake galak keras tegas. Tiurugi anjang-anjang regedeng mlebu kabeh nembe kon mlebu ka. Kubur disiram kembang disiram kembang nggih Pak Yai mlebu. Iya nembe gelem lebu. Ya itulah yang namanya proses. Ya nyatane pancen yang namanya kiai memandang siapa saja karena ada kalimat napa Pak Lurah, al ulama yanzuruna ilal umma bi ainir rahmah. Yang namanya ulama niku memandang umat Kanjeng Nabi aja nganggo keras, aja nganggo kebencian, ora bakal melu karo kulon jenengan. Jeneng Nabi mengajarkan, jeneng Nabi dilara-lara, ora tau bales, ditutuk malah ngupai niku Kanjeng Nabi. Pernah Kanjeng Nabi niku diantem karo watu oleh orang-orang Taif. Jeneng Nabi membawa kebenaran, pancen arane kebenaran niku pahit. Cara ramani kula ramage darto niku ngendika kali gula mien bapak nang kene ya disangite wong kaya ngapa wong nyatane nggawa dagangan pak pahit kaya niku kalimate Pak Lurah nggawa dagangan pahit. Lah iya enak-enak judi ora kena judi kan pahit kalimate. Iya enak-enak ngrasani tanggane ora kena ngrasani tanggane kan pahit kuwe anu kalimat pahit barang pak pahit. Enak-enak mabok ora uli mabok pahit mulane ramakula weling kali kula nak sing sabar gede tirakate mergane kowe karo bapak nang dunya kene ya intine nderek-nderek rama kiai mustoli nderek-nderek rama kiai hasbullah wong kaya putune kiai kaya anake bapak mung nyatane bapak mien sipate-sipat sadermak dinyek karo wong ya lumrah wajar wis panganan dina kaya niku mulane konang kene nggawa dagangan pak pahit basane kaya niku kula mung ngrasakaken kalimat aku bapak mung nyatane nang kene kuwi nggawa dagangan pahit enak-enak ngrasani wong ora kena enak-enak gunjing wong ora kena enak-enak mabok ora kena berarti anu dagangan pak pahit tapi karena pakai yang apa wong anu barang agama pahit ta wong pahit jamu pahit tapi mare seger nang awak daripada legi-legi tapi legi sing marai diabet
kesenangan-kesenangan pol-polan ora diatur karo agama keblandrang lantaran diabetes karena gara-gara kakian sing manis manis ya nakalane butuh pahit obat ya pahit tapi mari dadi sehat jamu ya pahit tapi mari dadi seger nang awak itulah sipating agama mulane Kanjeng Nabi ya disengit apa maning para kiai wong Kanjeng Nabi mawon sipating bagus sing bagus yo disengit karo wong Thaif sampai dibalang watu karo orang-orang Thaif. Jeng Nabi berlari kami gilan di uber oleh wong-wong Thaif dibandem watu jeng Nabi berdarah cecel kulitin jeng Nabi wong sing dijamin swargane karo Allah sampai kepalanya berdarah darah umpetan nang wit-wit korma nang kebon anggur waktu itu Kanjeng Nabi malaikat siap nawani Kanjeng Nabi kula siap nggawa gunung kita buruk nama ning wong Thaif mangsora gepeng dadakan jeng Nabi ngendika aja arpaka yang apa? Kanjeng Nabi mengamalkan al-imsak ma'al kudro, menahan diri walaupun mampu. Kanjeng Nabi mengajarkan gitu. Walaupun wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, ngantem balas ngantem impas. Nutuk balas nutuk impas, tapi dendam ora rampung-rampung. Tur neka dipateni malaikat, ngonyong ora duwe umat. Ngonyong ora duwe sing melu Islam. Siki ora nampa Islam ora apa-apa, mbok menawane anake gelem mlebu Islam. Siki anaknya orang gelem mobil Islam ora apa-apa, mbok menawane putune gelem lebu, begitu Kanjeng Nabi niku berharap-harap terus karo rahmate Gusti Allah mbok menawane lantaran kebaikan dadi lantaran mlebu agama Islam niku Kanjeng Nabi bukane marah malah Kanjeng Nabi ndonga apik banget. Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma hdi qaumi ya Allah ridai kaum saya fa innahum la ya'lamun. Mereka orang ngerti, mereka tidak tahu. Ya Allah, aja maringi bendu. Ya Allah, aja maringi bendu karo umat kula. Mangke nek mereka dilebur kumur-kumur tanpa dadi, mangke kula tidak ada harapan mereka mlebu Islam. Jeng Nabi begitu melebarkan harapan besar kepada calon-calon umat Kanjeng. Lah ilmu itu akhlak niku mudun kepada para kiai mulane ana kalimat al ulama yanzuruna ilal ummah bi aini rahmah. Seorang ulama, seorang kiai punyai adalah mereka yang memandang wajah, memandang umat-umat Kanjeng Nabi dengan penuh tatapan berharap-harap pikantuk hidayah Gusti Allah. Contoh Mbah Hadi Giri Kesumo Demak niku ditekani karo wong Banjarnegara kasar piyayine mandanatos. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Mbah Hadi niku alus. Waalaikumsalam. Mbah, inggih. Kula parakan sanggah niku Banjarnegara. Kula parakan sanggah, Mbah. Nggih. Wonten napa? Wonten napa, Pak? Wonten napa, Mas? Kula badhe nyuwun wirid. Kula badhe nyuwun amalan. Amalan nggih napa? Amalan ben usahane kula lancar. Amalan ben usaha niku lo batine akeh, rezeki niku lo kathah. Oh ngaten, nggih. Lah usahane panjenengan napa? Usahane kula niku, Mbah? Nggih, usahane njenengan napa, Nak? Usahane kula niku ngrampok. Usahane kula niku begal, usahane kula niku maling. Oh ngaten. Kira-kira nek njenengan sing dadi kiai njenengan ditekani karo preman ben njaluk amalan ben nyolonge oli akeh. Wi apa? Oli ngerampok oliak eh kira-kira jenengan jawab apa bu? Hah? Kon balik ya? Balik? Usang enek-enek? Enggak aja nih bu. Mbah Yai hati mboten. Oh nggih. Mari kina. Monggo kula turi teng wingking masjid. Teng wingking masjid niku wonten kolam gede, blumbang gede. Jenengan pun saged wudu tereng. Tereng Mbah? Wurung wanu gentrok. Tereng Mbah? Nggih. Nggih, mangga kula turi teng wingking masjid, mburi masjid niku nak wonten blumbang gede, kolam gede, sampeyan jegur teng riku, silem ciblon. Nggih, Mbah. Siap. Atus makbyur ya wudune kecekel, aduse kecekel, wis mentas. Yo nak, kita salat. Ning kula dereng saged salat, Mbah. Oh, ya wis terok nambahe, anger mbahe rukuk kowe ndingkluk, anger mbahe sujud kowe nglabruk. Lah wong urung bisa salat ya dibare kaya niku. Angger mbae ruku kowe ndingkluk, angger mbae sujud kowe nglabruk. Nggih, siap Mbah, siap. Nggih. Oh, nggih. Pun rampung rong-rong kanget sembahyang hajat Mbah Yai Hadi bar niku madhep wingking, madhep tiang niku matur. Nak, niki ono amalan kagem sampean. Amalan ono apa, Mbah? Ngono keras.
piyayine mung atos. Napa, Mbah? Amalane niku sampeyan nek kersa nglakoni. Kula kersa, Mbah, mung kula tepi-tepi badhe nyuwun wirid. Iya, iya bener, Nak. Wis, saiki kowe jagong ning masjid, njero masjid saka kidul wetan. Kowe macao sing diwaca Allah, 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 Allah. Sing kepenak Allah, Allah. Mun maca selawat nariyah utawa selawat busra ya ora bisa ngentok. Allah, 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 Allah. Pinten jam, Mbah? Proses suwe-suwe, cukup 40 dina. Oh, oh. Berarti kalah karo preman. Preman mboten, ha. Mbah, mbah, 40 dina, Mbah, mboten. Siap, Mbah. Lu mentale mental kesatria walaupun wani mbegel ya kudu wani wirid. Wani nyolong ya kudu tegas, wani nyolong ya kudu wani wirid. Aja mung karepe gagah nyolonge tapi meleot anggone kon maca wirid. Mboten iku ya ana sifat apike kon wiridan. Siap, Mbah. Siap. Jangankan petang bulu dina, 100 dina kulo siap. Sip. Duh, ya anak api ke mental, mental kesak, teriak. Siap, Mbah, kulo sanggup petang bulu dina. Jangan jagong. Wis, we aja pisan-pisan menyat, kecuali batal wudu. Jiot wudu. Kowe ngising, nguyuh, utawa ngentut. Gimah? Perkara pangan, kowe tak anter. Perkara panganan butuhe pira, sak piring, rong piring, telung piring, gari matur. Tak anter. Tak anter, aku mengko tak perintah. Anak-anakku utawa santri-santriku wong santriku akeh minum jaluko nyuwuno kari ngomong wis kari moni yo nak nggih Mbah siap petang mulut ini dilangen selama 40 hari itu ternyata Mbah ya ini kun jujuk nganter panganan piyambak nggawa nampan jujuki preman nggawa nampan jujuki panganan paribasan preman yang jaluk ditulang saking gelem Mbah hati ndulang preman dicucuki panganan sedina ping telu sedina ping papat ngopi-ngopi ngeteh-ngeteh nyusu nyusu kari njaluke apa kari ngendika dicucuki kiambek oleh Mbah Yahyati walaupun Mbah Yahyati santrine atusan santrine ewonan tapi anggone cucuki panganan ngrumati preman di rumah dewek cucuki dewek di kulawenta dewek apa yang terjadi rampung petang bulu tina tirakat maca Allah Allah petang bulu tina Mbah Yahyati ngendika yunak lemu tirakat is rampung. Yuh, teng dalem. Mau kan masjid? Yuh, teng dalem. Gimbah, siap. Laku, laku. Tukuk, tukuk, tukuk. Baru ini gue tinggal dikani. Nah, kowe wis lulus petang bulu dina tirakat. Kowe arep bali, balia, arep ngerampok, ngerampoka, arep nyolong, nyolonga, arep begal, begala. Tek tanggung selamat. Lu coba. Tek tanggung selamat. Nyolong, orang mungkin kemenangan. Begal mesti dewakan motore, mesti dewakan banda dunyane. Ngerampok mesti oleh aki sing dirampok. Wis arep bali balia, arep bali arep nyolong nyolonga. Apa ngendikane preman tadi? Mbah, kulo tengriki mawon. Kulo mboten siyos dados maling, mboten mali mali dados rampok. Lah nang opo? Bukan nek wadah tukang banjar negara mung kepengin jaluk wirid. Nggih, Mbah. Ning kulo mboten kulo niki nembe didodok atine kiai itu tidak bisa memberikan hidayah karena hidayah mutlak saking Allah. Jangankan kiai, nabi saja tidak diberikan hak untuk memberikan hidayah. Hidayah saking Allah. Buktine anak Nabi Nuh Kanaan kafir dalam mati dalam keadaan kafir padahal putrane nabi. Istri Nabi Lot, istri Nabi Nuh mati dalam keadaan kafir. Paman Nabi dina-dina weruh nabi, krungu pengendikan nabi, tapi matine Abu Jahal, Abu Lahab dan istri Abu Lahab Ummu Jamil. Utu Ibu Lahab. Abu Lahab mula. Siapa istri Abu Lahab? Ibu Lahab, ya. Ini go. Mati mereka dalam keadaan kafir. Nabi saja tidak diberi kesempatan maring hidayah. Mergane tugas Nabi adalah memberikan pelajaran. Tugas Rasul menyampaikan ajaran risalah saking Allah. Tugas kiai kaya bengkel. Kira-kira nang ngaji barang sing motor teka maring bengkel. Motor bodol apa motor anyar? Motor bodol semana uga preman tadi dirangkul oleh kiai. Kalau sing sami rawuh niki buku lo mantep jenengan kersa rawuh acara niki jenengan wong api-api kabeh. Wong ahli swarga kabeh. Mung kari nambah ditingkatkan imun iman anak apa-apa uman Allahumma. Iya. Iya, mingkari nambah-nambah imun iman-iman saja. Tapi mereka sing urung ngambah dalane Allah para mungkin pembegal sing urung ngambah dalane Allah mungkin para wong-wong sing seneng nyolong rampok sing urung ngambadalane Allah
mungkin mereka belum kenal karo Allah. Dijak mulane lantaran bengkel, bengkel niku ndandani, mlebu maring bengkel motor rusak sing kudu siap didan dani ben tambah apik, tambah apik, tambah bagus. Allahumma barokai apa seorang Mbah Yahya ngrangkul preman, ngrangkul tukang begal, dadi sadar Mbah kula mboten kula nembe krasa, kula nembe didodok atine karo Allah lantaran batin maca Allah Allah Allah, mripat kula deleng semripat-mripat jenengan duwe santri akeh ning nyatane jenengan piyambak sing ketayalan kangelan jujuki panganan nggih kula, padahal gari perintah sing apa wong muride akeh santrine akeh, tapi kula mripat semripat-mripat weruh panjenengan kangelan nyawang kula nyawang panjenengan. Ya Allah batin kula di gembleng, fisik kula digembleng, mripat kula digembleng, panjenengan kersang rangkul kula, panjenengan kersam didik bimbing kula. Ya Allah Mbah, kula mriki mawon. Oh ya nak, nek kaya kowe ya yo diwulang Quran, diwulang kitab, diwulangi hisib dan sebagainya, nggo pager-pager ati, akhire kondur teng para kancangga, wis nak rana kowe bali nang para kancangga, walau kolilan ora ketang setitik, muga-muga ilmumu manfaat ditularaken karo kanca batirmu, karo umate Kanjeng Nabi sing mapan nang Banjarnegara. Akhire beliau santrine Mbah Yai Hadi kondur teng para kancangga dados mursyid thariqah, tapi mboten wonten sing nerasaken, wong mboten kagungan keturunan. Apa barokahe seorang ulama adalah mereka yang memandang umat Kanjeng Nabi apapun wujude, karena ulama, karena kiai adalah bengkel, siap dandani motor kurangan apa, kurangan apa, kurangan apa, atawa kurangan apa Mbah Yai maringi Mbah Yai didik lantaran akhlak, setelah itu perkara ilmu. Mereka yang kadung pinter didandani akhlake isine mung debat-debat tok. Mulane pertama adalah lare-lare santri kon ngaji taklimul muta'alim, kon belajar adab etika unggah-ungguh sebelum ngerti balaghah, sebelum ngerti imriti, sebelum ngerti tafsir jalalain dan sebagainya. Lare-lare dibajang perkara akhlak unggah-ungguh ben bisa ngajini wong tua, ngajini wong tua lantaran wong tua kandung, wong tua mertua, lan wong tua sing memberikan ilmu pada kita, poro tuan guru, poro kiai kita nang dharma kra denan. Allahumma alamate anak soleh solihah sikpatan perkara. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alamate anak soleh ku papat ba'dani mu'min ya wailal jah diwal karami wa sallallahu Muhammad. Moga-moga berkah nggih Bu nggih. Masyaallah niki mun tanggal setunggal ya lho, ayo lho. Tanggal 1 Agustus berarti kita ngaji sewulan Pak Lurah. Dah iya Juli Agustus sih, ya ngaji ngeling ngaji rong wulan berarti Juli Agustus hebat. Luar biasa asik sing ngerwayangan ya. Tapi ngesuk ya lupa kelurah awane bege-began ya. Bege-began mung brumung seneng banget ya. Seneng banget. Kula mien silik ya senenge beg. Ya kula ambil kula anake kiye ya ora mendem. Jane ya nek pengen iki. Jane wis kepen gatel kepen nang ning nang brung akhire disiasate oleh jogo-jogo nang omah karo sapu. Iya, ono rapi kok ono kaya ini mendem. Kan nambah gu banget kalimate. Ah, kula ya kula seneng karo gending dadi ngerti bendrong. Bebendrongan lakune lah niku. Ngerti ngerti eling-eling Banyumasan. Maksude dadi wong niku nek nonton ebek, nek ebek gemien niku beda karo ebek saiki. Ebek saiki niku sing mari rubes, kowe penontone sing ngerubes. Kulo senenge bek sing rubes ke penonton. Lho, mien nyong jaman cilik karo nyekel cilok setangan kiri, sebelah kiri nyekel cilok, sebelah tangan nyekel es teh. Rondo grok iki. Apik temen. Pelajarannya adalah ketika orang itu terlalu menikmati perkara musik,
Niku kan filosofi menikmati perkara dunia, dia akan dimampukan dengan perkara dunia. Dia tidak bisa membedakan enak-enak mangan roti malam milih gabah. Enak-enak mangan roti mujejere wong ana roti ana degan malam milih tepesek. Artinya apa? Kalau orang itu sudah dimabokkan perkara dunia, seorang bisa membedakna. Pokoknya dunia kayak Prabu Dasamuka, karena pengen ngumpul-ngumpul bandat, sodako babar blas. Mulanya jeneng nek nonton wayang besok Pak Lurah nyun lakon karo Pak Guntur, jaluk lakon apa, babat, apalah. Nek Dasamuka, tangannya kan loro, sing siji nang sak ceketong nang iya. Iyo jagat Dewa Bandor, iyo jagat Pramudito, weduk, weduk, wilah dalah. Mas-mas ini kepengen suara kayak gula, mangkat ini pendopane gula. Mulanya teling anak mau, jadi ngerti pendopane nyong sing anyar. Ilo. Ora lah, OTW. Sherlock mawon, Sherlock mawon. Ini ngajak lalu nggak bakal jisamsu ya, karena gula kopi. Iya, iya, wis mengan jenengan mengana. Medang-medang lah, tunggu lo nik menginang rumah nek kawan roto nang rumah. Wong kena urip kaya kampret. Iya, wo, wengi-wengi melek. Wong gula di sapet cilik gula di wedang temenanan. Wong nyatane gede tirakate kon gendur tapane. Wong ini gak pak-pak lurah nyakseni ramane gula nggone biaya mondok ider katok. Wong anu penjahit iya. Ramane gula oleh mondok. Mbah-mbah gula ora gelem biaya. Ini yang biayanya wong sebisane semampune wong ora duwe lah. Saking semangate ramane gula mondok. Ngenger kali Mbah Yai Mustoli, kali Mbah Yai Hasbullah ngepit rawalo sugian, ngepit rawalo sugian perlune kepengin pinter, kepengin ya ora sing ngalim, ora pinter, ora apa tapi kepengin dongak-dongak. Nah, anak-anak sing soleh-soleha nggih napa nggih Bu? Dan nikah alhamdulillah mangga anak-anak mas-mas pada jagongan priyatinan melek tengah wengi. Ya sembahyang tahajud bar niku gari medang, medang arep njaluk ilmu apa? Rawa rontek. Rawa rontek 22.000. Jadi kayak daftar panganan bae kaya. Masyaallah. Artinya belajar melek tengah wengi, wong nek seneng turu sore, kula matur, wong nek seneng turu sore, turu sore. Wong nek seneng turu sore niku gampang penyakit. Turu sore. Lah, jeneng Nabi niku sing jenenge sare niku kena diatung. Bisa sing 2 jam 3 jam niku jeneng Nabi sare. Sare nggo ngapa? Ben bisa uli tahajud. Sare selipan sejam 2 jam utawa ya petang jam lah jam 10 mulai sare maksud jam 1 tangi gelar sajadah donga-donga ora ketang rong rokanget ora ketang rong kecap pada nyuwun karo Gusti Allah gede tirakate. Gede priyatine, walaupun kita kalah banda tapi menang donga, kalah pangkat menang tirakat, kalah segala nek ya nit mondok maning, kalah tirakat enggih, sementing aja cinta ditolak dukun bertindak aja gue ya walaupun ngaji gue ya ana mas tak tidok ya nyong ana ilmu nih ana ini gue ngapa lagi gue ora barokah. Dunya kepengin akeh, pengen sing model jalan pintas. Ya ana mas, ana nyong yang ngesaki, tapi nggo ngapa? Jenengan apa ya? Orau, daging kelinci, lilin abang, geledak na tengah wangi semua kelibon. Kemana dan horor gitu cerita ni, cuma mung jam rolas horor balik hati-hati sampai diadang mau, wong bolongnya geger, anu apa geger bolong sampai ni, hati-hati, hati-hati gitu, balik-balik diadang, balik-balik diadang sugus sampai ni sekarang bundel kayak, hati-hati lo sampai lo, tapi tenang benek sampai ke peduk niku sebut jenengnya nyong ping deluk, yakin jeneng duper, ya, enggih. Jadi yang namanya rezeki mulane menungso kon padha ngaji kon bisa mbedakna neng dunya kepengin sing apa simsalabim abrakadabra bisa pengin sugi dadakan bisa sing paling apik sugi mawa proses puasa dilakoni donga dilakoni wake ngati wacani lho
anak engko dina Senin diwaca apa ping 400 masine 4 Senin 400 engko Selasane 300 Kamis e pira Mas Kamis e 800 ndak ya jumuah 600 rebone 700 Kamis e 800 jumuah diwaca ping 600 sanga pirang iki setune diwaca ping 900 minggu ne diwaca ping 500 engko ana sing diwaca apa ya Rahman ya Rahim ya hayu ya koyum ini ngajak ke panternek panternek kan yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu kuyana mengko kuyana pelajaran pelajaran lenyung si, seneng sing kaya gue ora sing karpe sim salabima berkadabra kenapa kita kutu gilem tirakat masulin tengah wangi melek awan-awan pada maring pasar maring kebon belajar usaha anak apa mergani kita sadar kita itu adalah perintis bukan pewaris. Kita itu perintis sing kudu ditempa dengan fitnah, ditempa dengan ini itu, dengan gunjingan, makian, cacian dan sebagainya. Ben ngapa ketika mangke sukses dadi ana syukure karo Gusti Allah. Coba nek anu simsalabim abrakadabra. Sugi kang wong tua, orang rasakna ora tong rasakna rekasa akibate orang regani keringete wong liya. Seru salah. Dadi ana syukure karo nikmate Gusti Allah. Mulane carane bahagia kuwi ana loro. Siji duwe ati sing ayem, loro ditresnani karo Gusti. Duwe ati sing ayem carane bahagia kuwi siji tok, aja gampang aja seneng ndeleng uripe wong liya. Nek ndeleng uripe wong liya nggo motivasi ora apa-apa, nyong kudu bisa kaya kaya, nyong kudu bisa kaya kaya, tapi saingan sehat. Dungan nyuwun karo Allah ora apa-apa, tapi nek keseringan ndeleng nikmate wong liya akibate nikmate dhewek ora dideleng. Tanda-tanda wong matine atine pada mati diantaranya akal tum nikmatallah walam tashkuru lahu, pada seneng mangan nikmate Allah tapi langkah syukure karo nikmate Allah, ketungkul ndeleng nikmate wong liya, panas nek wong liya nampa nikmat. Tanggane tuku kijang, tangi turu kejang. Tanggane tuku Avanza, tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan, ora waras malah tambah. Tanggane tuku Pajero, atine panas jaba. Allahumma ya Allah, mergane kakek ndeleng nikmate wong liya. Nek ndeleng nikmate wong liya nggo motivasi ora apa-apa, kae ndeleng referensi. Esuk gawe mesin kaya-kaya nak nggih Bu. Esuk tuku mobil sing kaya enak nggih Bu. Nggo motivasi. Lah kula dewe kali kiyane niku lana wong kan bocah nom bujang maning apa-apa kepeng mripate mripat yuyu. Dadi apa-apa kepengin nggih Mbah Yai. Kowe nek weruh apa-apa seneng kok apik, apik lho ya asal apik dan itu manfaat cekel jek disolawati dongan itu. Ngene pripun Mbah Yai? Ijazahe sekritik banget. Bismillah Allahumma nular. Nggih. Iza praktek nang esuk. Meruana umah gede ceg Allahumma nular. Kursi jati apik ceg Allahumma nular. Meruana apa-apane apik ceg Allahumma nular. Meruana mik larang regane ceg Allahumma nular. Meruana mobil apik motor apik ceg Allahumma nular. Meruana perawan ayu ya jamain cak cek cak cek wah ya cak cek cak cek wah syuk aja main-main cak cek. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tidak ada kata-kata paling indah kecuali kata-kata itu kita lantunkan di doa di tengah malam kita. Ada kalimat seorang penyair berkata, apabila mendung hitam sudah di atas kepala, jangan halangi hujan akan turun. Apabila daun kering sudah dihembuskan dengan wujudnya angin, jangan halangi daun kering rontok berguguran. Dan apabila senyummu sudah melekat di hatiku, jangan halangi untuk aku selalu rindu dan cinta kepadamu. Pangapunten Pak Lurah monggo nang aja karo bujang ya kaya gitu. Ora apa-apa. Sing penting ora mangan tanduran.
Sing penting ora mangan tandurane tanggane wis lah. Iya arane lagune rasah bali. Ora apa-apa. Ngunang pendopo laten. Quran Masulin ayo ora mani kula kon mulang. Quran Masulin milike gula saking Alfala Mbah Zainuddin nika ngajeng man kain mulang. Guru-guru kula teng rika kathah ramane kula lileke kula mbah kula ya nu ngajar lare-lare santri-santri tepe tepe iki seneng banget arep gamelan tok anak-anak gamelan wayang-wayang gawekna wayang. Ah, tenang bae. Sing penting aja njaluk bojo bae wis kowe bae. Soale nyungrung bojo. Gawekna bojo ya karo-karo gedebok. Monggo, Masulin anaknya kula seneng olah vokal. Gawe Mas nyong belajar, ning nyong ret nyong dudu guru. Mung ayu belajar bareng, bareng. Asalkan manfaat maslahat ora mangan tandurane tanggane apik. Orang rusak wong liya orang ganggu wong, liya orang rubesi wong, liya orang masal. Sementing kebaikan manfaat, mulane kula matur, Pak, kali babake gula. Pripun nek wengi-wengi ngopi? Ora apa-apa. Sementing malam itu orang nyolong, orang mabok, orang maling, jagongan walaupun omongannya ya orang buang ngomong apa Pak Kiai, Pak Lurah, buang ngomong apa, buang sing dibahas apa, mbah swayang ora apa-apa. Barokah di malam itu pada regudukan tengah wangi mbah swayang, di malam itu barokah apa, tarkul ma'asi, berarti di malam itu pada orang nyolong jagungnya tanggane, orang nyolong ayamnya tanggane, orang ngelintri randa nyaran, ya. Barok lho kuwe malah kuwe. Duh. Mulane ana pentinge, mulane para kiai pondok nikah nek santri-santri pondok pada jagongan ngopi-ngopi niku mbayar liwat mawon kaya ngendikane Gus Baha ketika santri-santri lagi jagongan ngopi niku ora sida liwat, kuwatir enggang ganggu, kuwatir lagi seneng-seneng ceria, seneng-seneng kanda-kanda apa. Tapi asalkan tidak maksud mangga lare-lare ora masalah, orjen ana, wayang ana, gamelan ana, wis butuh apa? Ayo Masulin kula diwari vokal, rasah bali lagune sing mandan mendayu-dayu, ora apa-apa. Dadi ana manfaate. Dadi orang rusak tandurane tanggane maksude iya kuwe. Ah, gambar apa dadi ora ngrusak anu apik-apik tembok nang pemerintah diapik malah dicoret-coret orang. Iya nek apik tulisane. Ya anu gambare kaya kae. Gambar ula. Rungokno nimas aku kalah ninggal ke kowe merga milih wong liya pengen kowe sabali dadi siji kaya wingi salahku ora bakal tak baleni sing wadon rungokno kang mas aku kelo ninggal ke kowe merga milih wong liya pingin kuwi iso bali dadi siji kaya wingi salahku ora bakal tak baleni. Seorang suami istri berkata di dalam kamar, Dek, apa mas? Satu tambah satu berapa? Dua, bukan dua. Berapa mas? Tujuh. Kok iso? Satu tambah satu bukan dua, tapi tujuh. Kok bisa? Karena tujuanku mencintaimu bukan menduakanmu. Penting. Sepele tapi penting. Ya Allah, wis niko barokah solawat nggih Bu nggih, barokah solawat nadane bayati. Lah miki pelog wis nada. Apa miki nek rasa badhe nadane jeneng apa Mas? Minor apa apa jenenge? B apa W kese apa apa lagu. Wis wis ya. Nah, siki bayati. Jenengan nada bayati ben maca Quran niku ora datar dadi ana senine. Nenonane nenongo kayak Pak Kiai, Pak Lurah, Pak Kiai Lurah, Pak Kiai Lurah ya, dobel sih jabatannya, dobel jabatannya dunia akhirat Pak Kiai. Nenonane na Allahu Akbar, imami nadane apik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim sampai waladdallin. Karo ngutang bayi. Bayi kan bayi Mas bayi. Bayi wong kudu bayi kadal. Lah yang sampean besok kan dadi calon bapak kuwi kudu mudeng bar bojone babaran. Kuwi aja males semaput. Cekel bayine ki misale bayo bayi ceg api banget set ya Allah. Bayine diceg maksud di adani adan solehan awung mungkin anu karena nervous utawane saking seneng bombonge kelalen kon adan malah takbiran. Mas ke bayine diadani mbok kedisitan setan ya ngene diadani set kuping tengen malah takbiran Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar malah pada deleng-delengan Mas adan udu takbiran nembe rasa sebelah kiri iqomah iqomah ning adan aja banter-banter sing biasa lirih bae Allahu akbar malah takbiran maning ya. Nah, arep nada sing apik sing alus bae. Allahu akbar Allahu akbar. Sing alus. Aja seru-seru pede anu muadi nang Dharma Kradana nuli atur nang kuping bocah seru banget. Allahu akbar Allahu akbar bocah bodeg. Alus. Lah, wis nang kono aja mandeg nang kono Mas. Pripun Mas Sulin? Dadane bayi dicekel karo tangan tengkan bayine iki. Iya, set. Lah dadane iki dadane bayi utuh dadane biunge dadane bayi ning dodone bungon bojone dheweke iki sing apa apa urusanmu wong bojone dhewek ora dimek dadane dimek apane ya ngono dimek kenal pote be ngono wong bojone dhewek iki dielus-elus bayine ke ilmu mas diwacakna alam nasroh apa Mas apal apa ora? Ini apal, 1.000 naik apal ini gue sing buri sing ayu ya kena gue ini ya ajalah gimana? Bismillahirrahmanirrahim ayo Mas, gue sapa gue, barimat apa sapa jenengnya gue mas apa? Asim yeah. Mas Asim Allah jaga ya gue aja ngilang-ngilang nak. Ayo, ngomongin be rasa Bali be apal masa kurva apa alam nasrul apa jajal gini gini, gini nyong rabain bain gini 1.000. Gini malah nyakali tisu ngapa sih? Yes, kayak cetakan, anyar gitu darah nih. Kayak yang gerenggut tuku lato, yakin banget. 1.000. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak. Aja kabeh satu orang. Yo Mas, lumayan lho kena nggo bensin kok 10 liter pertalet. Banser. Ngene, kira-kira. Nih Mas. Wih, kupluke wis NU kudungan masuk kupluke wis NU. Ngene Mas. Bisa. Ngene mas, tampil beda, harus berani tampil beda. Cemenang Mas, cemenang aja longgo koyo sapa. Mas, ngene. Mriki jagong ngene langgo. Oh, atok lati dadi kiai jenengan kok tak lati dadi kiai kok. Mriki Mas. Wis temenan ki ngene nyong, ngene jagong ngene. Wis mriki. Manut karo kiai ki manut. Nah, lah. Sing bener, jumeneng dedek di sawang karen ini mariatun kae di sawang. Yes, ngene jagong ya, jagong. Lenggak. Maksud, lha. Pantes dadi kiai Pak Lurah, temenan ge. Nah, mangga Mas kula turu ngunjuk ne. kula turu ngunjuk niki mangge. Oh, mboten usah ngomong kaya niku. Nah, niki mangga Mas sinten nggih? Kangapunten nggih, Pak Kiai sinten nggih? Yusuf, Pak Kiai Yusuf, niki tabarokan kali Pak Kiai Yusuf Khudori Tegal Reja. Nggih, niki anu umur pinten Dik Yusuf? Wala.
Kali dosa kali. Ora ligur. Bongsor berarti sampean. Bong, ya pansen kaya nyong-nyong bongsor kula niki lahiran 27 April 2000 prematur kula. Nggih, mulane iya. Cilik bae. Ya Mas, nadane mangga bismillah yo. Ora masalah ke ben go bukti ke calon-calon ibu mertua pak mertua sing arep Pak Yusuf, sing arep Pak Yusuf dadi ambut dadi besok nek ana wong apa nembung anak wadon dadi bapak-bapak kowe kudu duwe apa kriteria. Mas, kowe kudu bisa apalah Pak Fatihah alam nasro. Lho ya niku nggih Mas. Dadi jenengan wong jenenge Yusuf ya kudu apal surah Yusuf. Iya, konggur. Kan ana wong anu wong teka maring ngone calon mertua. Pak, kula badhe ngelamar putri panjenengan. Sapa jenengmu? Kula jenenge Anas. Ya wis ku diwaca. Diwaca napa, Pak? Surah Anas. Oh. Ulangu binabbin nas. Oh, siap. Apik. Sapa jenengmu sing nomor loro? Kula jenenge Torik, Pak. Sapa? Torik. Ya wis diwaca. Torik kaya ngapa? Kaya Quran. Wassamaa'i wattariq. Mantep. Pira, Pak, nilaine? 80. Ya. Lah, sing terakhir sapa? Kula jenenge Yusuf. Ya kue surah Yusuf diwaca. Yusuf pinter pak, kulo panjang jenenge Yusuf pak. Tapi biasa nang tetanggane dundang kulhu. Iya. Biasa dundang kulhu. Tadi kan maca kulhu pak, masalah. Enggak mas Yusuf pak, ya Yusuf masalah. Kulo kebes NU nunut udud. Ya Allah. Mbah Hasyim Asy'ari kin mbah Jamiah Nahdlatul Ulama. Cara guyonan Kiai NU niku NU smoking pak lurah. NU smoking, NU smoking. Mangga Mas Yusuf Pak Yusuf siapa jenenge? Mas Yusuf Al Banyumasih. Apa Al Dharma Kredani? Mangga Mas Yusuf bismillah mangga. Apa miki? Alam Nasro nggih. Kila ulatian. Bismillahirrahmanirrahim. Alam Nasro laka sadarak wa wada'na ka wizrak الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Di biji pira cara ibune bolong bulu lima ya. Selamat Mas Yusuf, Anda mendapatkan kelapa. Monggo Mas Yusuf. Nih sangune ya sangune. Barokah nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Barakallah Mas Yusuf. Kudu berani tampil beda. Wong kepengin mulia ya kudu gelem rekasa. Ora mung nangis ayo ora wedok, kudu gelem tampil beda. Ngono iya. Ya Bu ya. Orang lain mentertawakanmu karena kamu beda, tapi kamu bisa memertawakan mereka karena mereka sama. Niku nek cara ilmu filosofi Rocky Gerung seperti itu. Duh, masyaallah. Anane gede merga sakat cilik anane. Hebat merga gelem tirakat anane priatin anane luar biasa mergane gelem tirakat tapa brata laku-lakune wong tapa setata wong papa. Mugo-mugo barokah lare-lare pada ngerti Fatihah, pada ngerti kalimat-kalimat sing sae-sae ndadosaken keberkahan wonten Dharma Kradenan. Allahumma ya Rabbal. Ya jenang kelapa siji Pak Lurah. Gawa Bali lah, gak gawa Bali, telah mobil. Ya, telah mobil, lumayan. Iya, bung menek bengi angel menek, masya Allah. Bung sarungan menek ya kenang lato nih kenang sekar kaya. Aduh, urung nek pita apa kune? Aduh, lara banget ya Allah. Bung kalau zaman cilik ya sok. Ya, begitulah. Masya Allah ibu, moga-moga lantaran guyon-guyon malam hari ini
orang mung guyon-guyon tok setitik walau kolilan muga-muga wonten ilmunipun, muga-muga wonten barokahipun, manfaatipun. Walaupun mudeng orang mudeng barokah mangkat ngaji, diniati tarakul ma'asi, barokah malam hari ini kita mangkat ngaji, insyaallah malam ini kita tidak melakukan kemaksiatan apapun, malah kita ginanjar kasenan saking Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita ngat anu dungorin gebung gesa kedam ge 5 menit mboten dangu katuran pembawa acara Mas Panitia anggang barang mimpin dungo kata poro kiai wonten Banyumas wonten Haji Barang kebarengipun Pak Lurah anggang barang mimpin dungo Mbah Yai Romo Kiai. Katuran pembawa acara untuk memberikan waktunya Mbah Yai mimpin dungo kula tabarukan kali Mbah Yai. Kersanipun oh Romo Kiai Zulfa nggih saking MBC Haji Barang Romo Kiai Zulfa kula suwun kanthi hormat Gus Muafik Haji Barang. Ya, Gus Muafik Haji Barang ahli tirakat insyaallah. Sallallahu ala Muhammad pinarak menika sasana Kiai. Mriki mriki pinara. Astu mriki, esu mriki. Sallallahu ridho ilahi ta'ala al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ahli sayidina Muhammad wa ansurna ma'ahum bi rahmatika arhamar rahimin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammadin salatan tatsingalu nabiha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsuluna biha min ibadika sholihin dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi barik wa salim. Allahumma ighfir lana dhunubana walidina ustadina walimasayikhina walijamingil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i min wal anbat. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udhu bika min syakhatika wa nar. Allahumma rzuqna ilman nafi'an mubarakan. Allahumma rzuqna ilman nafi'an mubarakan. Allahumma rzuqna ilman nafi'an mubarakan fid dini wad dunya wal akhirah. Ya qadiyal hajat iqdi hajatina fi hadzal majlis ya Allah. Hasil maqasidana, hasil maqasidana, hasil maqasidana, sahil lana wa yasir lana umurana umuratin wad dunya wal akhirah. Salamun qalamir rabbir rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin sareng-sareng walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun kersanipun Rama Kyai Haji Zulfa Muhammad Nur lan sedaya barokah kepareng somorawa wonten Dharma Kratenan. Jibarang muga-muga berkat dunia akhirat. Allahumma, Allahumma. Dapat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.